Kekarane wong akrami mong ati pawitane ke noti numbas arto iji kalau bau meniko tembang Asmorondono laras pelok 6 iji Egeng studio menikah kalau bawa anggitanipun PPJ iringanipun cakepanipun sana SPPJ namun menikah gendingipun menikah anggitan saking paguyuban Panoto Coro Yogyakarta milo sahabat awis poro pasarto egeng sampun keparang rawuh memilih wonten paripun badingi ngergengaken swasono dalu menikah kanthi tetembangan sumangga. Iya, menikah sampun live streaming menikah Mas Go. Iya, wonten ing dua channel. Dua channel. Iya, tunggal. Jogja Live. Jogja Live. Iya, guys tunggal Mbah Sutowiyoso. Oh, iya. Sutowiyoso Live. Iya. Wonten dalu menikah regeng. Iya, anggeripun. Wah, menikah pasartanipun konco-konco saking boten namung saking Yogya. Leres. Namung saking luar Jogja. Iya. Iya kata, menikah wonten ing saking Bandung. Iya, Mas Ju, Mas Ju, Ju, Budi, lenggan, Mas Ju, Mas Ju. Wah, aku pangling ya kan, mama, kayak kepatu urung dandan ki. Bahasa ni dandan tak kira tu Mas Ju ini mau. Dari Bandung. Dari Bandung. Bandung juga masih ada Jawanya Mas Ju ya. Tasih ji. Masih. Alhamdulillah. MC terlaris di Bandung. Iji. Mugi-mugi budaya Jawi senajan menika wonten Bandung telatah kilen ji. Treboko ji. Lajeng ugi menika ing tepi malih saking Malang menika wonten Mas Ikhwanuddin Ahmad. Ji. Ji. Oh Gatot Purnomo niku milo anggota PPJ, DPP PPJ menika sampun menika mentar menika ngalam ora Malang menika. Ji. Milo menika yen Mas Gatot menika saking
paguyuban panata cara ingkang tataran sepisanan nggih ngantos mriki nggih nggih mila mriku setya tuhu kalian PPJ nggih wonten mriku nggih damel anu damel paguyuban paguyuban panata cara Malang Raya ngoten nggih Malang Raya nggih Pambimaya Pambimaya nggih sugeng dalu kanca-kanca Pambimaya mriku wonten Mas Gadot Purnomo ugi wonten Mas ndi mugi Mas Iwanudin Ahmad menika. Pundi Mas Iwanudin? Lha menika. Oh, menika. Mas Iwanudin di sana. Nggih, nten menika Mas. Saking Malang. Malang ugi. Wis tak goleki sing Malang meneh iki ketoke. Wah, lha dhisik panjenengan ngaten iki leres. Malang niku. Nggih, menika Mas Iwanudin. Lajeng ingkang tebih malih menika saking Pemalang, ora Malang, niki Pemalang. Nggih. Menika wonten sampun. Mas Koswoyo. Mas Koswoyo. Nggih, lega wonten pundi? Oh, wonten tasih wonten Jawi. Nggih. Kersanipun dipun nggih, menika saking Malang, Mas. Nggih. Pemalang. Pemalang nggih. Beda Malang karo Pemalang nggih. Menika Mas Koswoyo. Nggih, menika nembe. Itu anggota Kos Plus. Koswoyo nggih. Lah, lajeng iki menika ingkang tebih malih saking yen pinggir ngaten panci papanipun. Endi mukae? Nggih. Nggih, nggih menika ingkang antawisipun ingkang tebih. Oh saking Purworejo ning kadosi dereng rawuh. Dereng rawuh. Kala wau bebile sampun wonten cecala bile dalu mriku mboten rawuh awit mriku kawontenan Purworejo Jawah deres ngeten nggih. Jawah rati. Nggih, estu wong sampun deres, deres sampun gerjih. Nek deres ki biasane brus ngeten terus tingkas terus terang. Nek nah, niki Jawa iki ya grimis jero ning teras ngaten. Nggih, terus malah awet. Nggih. Ning mugi-mugi kemawon Jawa. Kala wau menika saking Kulon Progo. Menika membawa berkah nggih. Ing Kulon Progo lha Kulon Progo. Nah menika. Ya atuh Kulon Progo iki ana Mas Wisnu, Mas Wisnu kalian Mas Satiwo, Sakiman Satiwa. Popo Pak Mas? Wah popo Sakiman Satiwo. Lajeng menika ugi kanca-kanca rias ugi kathah ingkang sami rawuh. Menika wonten Mbak Yayu. Nggih. Lenggahipun wonten ngajeng. Wonten jeng ingkang walikane boros niku. Napa niku? Irit. Oh, lha nggih. Lajeng yen jeng irit nak menika. Irit Yasu Goib nggih. Ngejak sugih menika. Nggih. Ah iya mulo sugih wong ya irit kok ya. Lan ugi menika saking Gunung Kidul menika perwakilan saking Gunung Kidul nggih rawuh. Gunung Kidul sinten nggih rawuh? Menika Magdalena Widi. Oh, Mbak Magdalena Widi menika saking Gunung Kidul nggih. Nggih, wingi ora jenengan ora maring alamat kula kok meng Magdalena Widi ngoten kok. Nggih, lajeng. Lah menika wonten saking WO menika saking WO napa? Satria. Oh, Mas Satria. Wong lin kula sing nyateti kok mriki ndi ya? Mas Satria, Satria, Ganang Satria, Parir, Pirera. Saking kelasan ya Mas, Mas Ganang ya. Menika ugi saking Duta Kusuma ugi rawuh. Duta Kusuma ini WO napa? Lha iki. WO sinten? Duk nyemah gak akan menika. Nah, lajeng ugi. Lha iki. Nah menika bolo-bolone. Lan menika kalau mau perias-perias sih Harpi menikah wonten Mbak Irit. Nggih. Ugi menikah Bu Ginting estunipun badhe rawuh ugi namung kok ragi kirang sehat kalau mau pamit. Nggih, mugi-mugi. Lah menika saking paguyuban gadangan Bu Ginting nggih. Menika saking paguyuban Rias Sekar Arum menika. Sekar Arum. Nggih. Mbak Nani lah. Mbak Nani. Audia. Audia. Mboten wonten Mbak Dewi. Dewi. Dewi Blok 0. Nggih. Kalih Mbak Oh, Blok O. Blok O, nggih. Kalian Mbak Haryati. Nggih. Nggih, sapa meneh? Ingkang wingking pun meneh saking pundi nggih? Nuwun sewu. Oh, Kulon Progo lho. Mbak Arni. Nggih. Mbak Arni, nggih, saking Kulon Progo. Lah Mbak Dias Umbulharjo pundi? Rawuh dereng Mbak Dias. Oh, anu, jejere untuk Mbak Dias. Tiap sen wae malah nggih. Nggih. Kalau Mas Jo, lah Mas. Mas Kindi sampun rawuh dereng menika Mas Kindi. Niko MCPPY Sleman saking Sleman niko lajeng ugi wonten saking tlatah mriki kemawon wonten saking Gudian niko wonten Mas Kamto. Mas Kamto kalian sinten Mas?
Oh piyambakan, oh kendel kok ya. Mas Armadi kadose kalau mau kejawan terus malah teles dadi ora sida tekan kene ngoten ngendikane. Lah mriku ugi saking AKC nggih. Bergodo 3. Lah mriku. Lah Pak Pak Margono. Pak Margono. Kalian Pak Yoga. Kalian Mas Yoga. Nggih. Nyuwun ngapunten nggih kalian Pak Margono kula Pak angin ngaturi Dimas ngoten nek. Pak Aris Margono nggih. Nggih Mas Yoga Dwi Sumantoro menika saking Depok. Nggih. Ugi wonten Mas Hir Bayu lho saking kasihan. Loh mereka Mas Hir Bayu saking kasihan Bantul. Ugi wonten Mas Kus Martono sampun rawuh dereng menika saking Sleman Mas Kus. Mas Kus Martono menika ketingalipun dereng. Dereng Mas Kus dereng nggih. Lagi wonten wingi kene wonten Mas Andi nggih. Jeneng dalu Mas Andi menika. Oh. Lajeng ugi Mas Mas Aris Margono kula nggih. Margono nggih. Nggih lajeng Mas Sukat pundi Mas Sukat sampun mlebet dereng menika. Saking oh menika. Nggih. Kalau wau matur nek aku ora Jawa dhewe, ora apa-apa wong peserta bebas kok jenengan lajeng nggih Jawa ya oleh sarungan yang asal. Sarungan ya. Nggih, sisan di absen sisan. Para putri menika ugi rawuh menika. Wonten Bu Faisal ya rawuh. Nggih, menika. Mbak Inten. Nggih, Mbak Inten. Wonten Budukoh bujupe ya rawuh. Lenggahe nang ndi Mbak? Wonten pundi lenggahipun? Didelikke. Oh, wonten wingi. Nggih, wonten Bu Suta ya. Nggih, Mbak. Sipe ugi rawuh. Nggih. Ajeng ingkang kala wau ingkang nyenggaki kala wau? Oh. Mbak Eka Suranti menika bintang top saking Solo. Nggih, aslinipun Kebumen sakmenika lenggahipun wonten ing Solo. Oh, nggih. Ingkang nate dipun ngendikaken rikala semanten nggih menika ngendikanipun talempun Solo namung lenggahipun sakmenika wonten Solo. Wonten Solo. Nggih. Kebumen aslinipun. Aslinipun Kebumen lenggahipun wonten Solo. Nggih. Saking Sleman kemawon menika Mas Agus Purwanto Gamping sampun rawuh. Agus. Oh, Mas Agus wonten mrika nggih. Lajeng ugi wonten Mas Sugianto, saking Sanggar Genggong, wonten Mas Gianto, Mas Hanafi, Mas Toha, sampun sami rawuh dereng menika saking Sanggar Genggong. Sleman Timur menika sampun. Pilih menika. Niki saking Bangun Tapan wonten Mas Julianto Raharjo sampun rawuh. Mas Juli, oh menika Mas Juli. Nggih, matur nuwun. Lajeng ugi sing gurung tak absen sapa ya? Nggih, dipun taliti. Nggih, kadosipun meh sedaya sampun pun absen. Ugi kanca-kanca anggota DPP PPJ tentu kemawon menika wonten Mas Sukiman Hadi Hadi Hawi ya. Hawi apa Mas? Hizbul Waton. Hizbul Waton. Juragane wader ya. Rambo Mas Heru. Heru seger waras. Seger waras. Biyen biyen asmane pito? Nggih. Pegelinu saiki ning pegelinu wis mari jare. Heeh, dadi seger waras. Nggih. Niku para penasehat PPJ ing rawuh menika wonten Mas Anggir Sukisno. Nggih, kalian nika jeng Eka Sarimbit. Putih ireng. Oh, rak ngaten. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Kula pengestoni. Mane piro? Aku ya ya kok nek aku kuwi sesene gedhe dhuwur. Nah, monggo sing sebelah iki mung sesene 150. Nika ingkang nembe kemawon menika? Oh, nggih. Mbak Inten. Mbak Inten kalian Mbak Suto. Lah nggih. Nggih, lajeng penasihat ingkang rawuh panjenengan iki penasihat PPJ. Mas Cek Haryanto ingkang kula wonten sampun nembang. Menika ingkang mboten saged rawuh menika Rama Warno. Prof Warno. Warno Prof Warno menika nembe irang sehat. Nggih, ugi wonten Mas Wigung menika nembe menika kleres wonten TM ngaten. Nggih, TM iki apa? Temu lawak. Yo. Temu lawak technical meeting ora ngaten menika jlentrehipun nggih nggih sinambi nenggo menika ingkang ing mangke badhe medhar sabda penyanyipun Rama Kanjeng Pangeran Budaya Ningrat menika dwija sanggar pasinaon pambiworo kraton Surakarta nggih dados awakipun piyambak mangke mirengaken nyimak sinau kalian ahli nipun nggih supaya ora salah
Salah langkah. Salah kaprah. Nggih. Pun sinaosa nami budaya menika mboten ing nama budaya menika mboten-mboten lepat lan anune ora njur iki salah iki bener mboten. Mila budaya menika mboten saged kagem rebut biodo. Iki bener, iki salah. Nggih, ming iki sing pas, iki sing kurang pas, iki sing kulino ditindakke, iki sing ora, iki sing aneh, iki sing umum. Menika. Menapa nggih? Wonten budaya wonten ingkang aneh ngaten. Nggih, wonten kemawon, terus mangke wonten kawontenan kedadosan upaminipun upacara adat ngersakaken ngene, aku njaluk ngene ngono. Upaminipun wonten busananipun Surakarta. Nyuwun panggih yojo, wonten. Oh iji menawi wonten masyarakat menika sok werna-werna. Lajeng ngeten Mas Budi, menika nuwun sewu. Menika leres menapa mboten, menapa menika saged dipun tindakan menapa mboten. Nggih. Menika temanten ngagem busana Sunda. Nggih. Siker. Lajeng panggihipun gagrak ngayujo menika dos pundi? Ampun nyumrisa kula ya rasa jawab. Mboten tegesipun menika saged dipun tindakan menapa mboten ngeten. Nggih menawi menika ingkang kula wastani kula aneh. Aneh nggih. Saged mawon to tindakaken to. Nggih. Nggih to. Ning mboten trep ngaten. Ah, namung kirang trep ya kira kurang pinuk ngeten nggih. Ya menawi mila yen busana temanten menika siger utawi Sunda. Sunda nggih pangipun gagrag. Nggih, wonten adat mriku ra ugi wonten. Terus menawi menapa nggih budaya menika pun campur aduk menika kok mboten sekeca. Nek es campur ki enak utawa apa meneh dicampur-campur ini meneh budaya menika upaminipun sing gampang wae. Jogja karo Solo dicampur iku makke umum utawi piyai kathah mastani menika oh kae urung paham. Lah ngoten nika. Leres. Ning nggih mboten sedaya namung menawi ingkang kula mangertosi nggih wonten ing donyaning jagating permantenan mila wonten ing dalem menika pun busana menika menaipun campur-campur mila mangke kathah ingkang badhe mastani menika boten trep utawi kepara dipun wastani kae ora dong. Mila sapertawis menika wonten dalem menika paguyuban panata cara Yogyakarta menika ngaturi rawuh Kanjeng Pangeran Budayaningrat menika mugi samangke paring wewarah dumateng kula panjenengan sami ngaten. Leres, kenging menapa PBY paguyuban panatacara Yogyakarta kok malah nganake sarasean Surakarta. Nggih. Nggih. Ancasipun sedaya menika sebatas sinau mangertos awit panggih upacara adat manten gagrag Surakarta menika sinaosa wonten ing ngriki Ngayogyakarta menika ugi kathah ingkang nindakaken para kadang MC, para kadang rias, WO lan sanesipun menika mesti kemawon nate meranggulih klien utawi ingkang ngersakaken mangke gagragipun Surakarta sinaosa menika lenggahipun wonten Ngayogyakarta. Nah, sak saged-saged mangke anggenipun nindakaken ugi anut dumateng peranatan tata cara ingkang mila ugi katindakaken wonten ing Surakarta. Jika sok wangsulipun bebilih wonten ingkang piantun ngayujo lenggahipun wonten Surakarta lajeng manggih ngersakaken adat kayujan ngaten nggih. Ugi pun tindakaken ingkang ugi dipun tindakaken nalika kanca-kanca wonten ing Yujo nindakaken adat yojo menika prayogiipun kok ngaten menika. Nggih. Kok kaya ngomong awake dhewe wisan. Lek nembang meneh nembang. Ayo. Yo DEK. Monggo tindak mriki. Nggih. Kagem miak sepening kawontenan. Nggih, mboten sepen kok niki rame. Mila wonten hotel iki nggih ngeten niki ora teng grup yang. Wonten dawuh Bapak. Nggih. Kene-kene diajeng ya. Aku arep muni diajeng kene muni bapa ya. Ora cocok to. Wis ora pas to ya. Kok tuwa banget kok ngene iki iki. Wonten dawuhmu napa? Jeng Eka. Nggih. Wah, matur nuwun rawuhipun. Saking Surakarta. Para rada wetan meneh Sukoharjo. Oh iya. Karanganyar. Oh, Karanganyar oleh ya. Ngene suka Harjo Karanganyar. Ning aku nek omong ngene iki halus-halus ora iso. Ya sak apa anane. Asline kan ya ngapak-ngapak ngomong kaya ki bareng. Ya iya lah. Asline pun saking ngapak-ngapak nggih. Iya. Nggih. Nggih wonten dawuh menapa Mbak Suta? Kagem ngisi suasana. Nabi Tenggo Kanjeng Pangeran Budaya Ningrat nggih. Kanjeng Pangeran. Ayo rerepen napa ngono lho Jeng Eka.
Apa nggih? Arep dhewe apa arep golek kanca? Gedhi kancane nek kula teng mriki niku mboten daerah kula nek mboten teng kancane mengke kula nggih anu ajros. Ayo. Ajros. Ajros. Pedos. Pedos. Nah, pedos. Ora kira pedos, pedos. Iki niki dudul, agem dudulan. Arep dudul dhewe iso apa? Arep dudul dhewe ya ora apa-apa. Lah niki kok mboten dudul marai niki. Menika tumrap kanca-kanca MC menika sampun mboten lanu nggih, mboten menapa? Mboten asing. Mboten kaget, mboten asing apa basane Jawa iki mboten asing. Nggih, nek basa sampun sampun apal. Kaprah ngagem. Menika Kiai Jet Audio. Oh, ngono. Oh, nek iki HP, iki jenenge HP. Oh, menika nggih atos. Oh, nggih atos. Nggih, amun ditumuk mangan nyetrum lho. Lah menika produksi saking PPJ ugi nggih, menika kanca PPJ nggih. Anembang apa? Sing ngoten iringane napa monggo panjenengan ingkang kasugan menika. Panjenengan sing kula saged mawon. Walah. Awit wonten niki kula nggih badhe nderek nyecep ngilmu. Oh, mijil, mijil. Mijil apa? Sinom, sinom. Oh, sinom, sinom. Iya. Dikancani anu Mas Angger ya? Oh, nggih. Ayah. Wah, aduh, jan meselane pol malah. Wis ya amplop, wis. Wis. Iki dilalai ana streaming kon dilalai sing siji ya meresani ngono bali-bali geger. Aku ra melu-melu lho ya. Mas Risang tolong keluar dulu ya Mas Risang. Oh, jari Risang wifi-ne dipateni kok ngomah ya tenang bae. Nggih. Nderek wontenipun nggih. Kalian genderanipun rumiyin. Ngene iki yoga ya ora payu carane. Lah gendirane pun lirih mawon. Terus ah ben kaya gendiran tenan. Manismu anguci
Ingkang sampun kaaturaken ungling ketawang sinom parijodo laras pelok enem nyamat cengkok kajengipun piyambak-piyambak Mas Cek iki le mateni pripun aura celuk kok ditampani iki njuk piye Boten saged mendudul. Mila dipun jarak anggenipun ginaaken pirantos menika kira-kira sing kancane ora iso mernahke. Mila leres iki ngaten iki. Walah. Mriko kantun mriko ing larasipun belok. Lajeng mangke pun patosi wonten polsane sipun menika larasipun songo. Ha iki. Jeng iki kudu wajib neruske iki. Yo. Apa? Ayo. Moro sing padha rawuh ben padha midanget kalamun sliramu ngaturake tembang utawa kinanti sandung. Sandung nggih. Yo. Sinden iki siap kata-kata turut ngendi-endi. Kaleres jeng Eka menika samangke wonten ing apa jeneng? Kraton Surakarta menika sampaning dalam asma KRT sapa? KMT. KMT sapa? Jembeng Dur sapa? Jembeng Dur niku, Mang. Dadi nama pekene Eka wonten Facebook rumiyen Eka Jembeng Dur. KMT sinten? Suranti Penny Eka Laras. Suranti Penny Eka Laras. Lalu ki atur kawulingan bilih panjenenganipun Kanjeng Pangeran Budaya Ningrat menika katemben dumugi Prambanan nggih. Mila nyebar Godhongkara. Pun mboten sah dipun penggalih kok rak ya dangu-dangu rawuh. Siro pop
Natyan karoban ing jiwa urung rampung. Hah? Urung rampung. Lah. Mas Angger iki nek nang panggung bojone iku jaba kowe. Kaya teko neh kae. Ireng saiki. Lah iki kelakon ana sawu dompel-dompel. Das pundi panjenengan sajane kalih kula menapa kalih menika? Aduh, kok ya teko kabeh. Lah ya mulane kuwi sing diantep iki sing ngendi. Ya wis rene. Wis telung dina kene telung dina kono ae. Asing sedina nggo pijet wae. Pijet karo urut. Ala kur kulit e apa? Yo, sinom ini gonjing, tak setelke. Walah. Sajane difasilitasi. Ke lho cekeli sik. Iki tanaman Damar Wulan karo Waito Puyengan. Damar Wulan. Damar Wulan Cinupet. Karo Waito Waitem. Luro cinem, luro cinem, nem nem. Manut sik mimpin. Ayo sing celuk seliramu. Apa sing ika? Ayo. Ya. Ayo wis tak angkate dah. Jare kaya nek gandrung, nek kaya gandrung iki ya kan. Gandrung loro iki masalahe jamu apa urung iki? Tengah-tengah ngelepeh ra yo. Siji wis direwangi. Buruh mrana buruh rene ra cukup kok loro. Jarene Pak Jupe jejamune kuwi ndok banyak terus sik ngewok. Weh, yo. Upama. Niki cakepanipun cakepan upama. Upama sliramu sekar, aku kumbang ngidam sari. Margo kok dadi Yo. Tanah sah kan
Dadak nganggo di sendal-sendal bareng. Tening. Pun lali. Utamane kecebo nek Mas Kaji Jupe ngoto. Ini ya ngadepi cah loro ya bubrah tembange. Perputi bawa laksana niringkang bawa laksana mangkana. Ring tono angge ganjar saben dino kae. Mila atawisipun MC tunggal astunipun ya rok tini rokan jane gitu. Ini iki mau cengkoke Mas Anggir. Bentinan nek niroke Pak Teguh piye? Lah sing pinter niroke Mas Anggir. Nek niroke Mas Abici? Priwe? Apa jenenge? Non. Nggih, Mas Teguh menika gandeng Kanjeng Pangeran Budayaningrat menika tasih wonten margi. Ih disi saiseni-sene. Nggih mbok bilih para kadang panonton acara menika sae ingkang rawuh wonten ing mriki ugi ingkang wonten ing dalem sampun priksa nggih bilih PPJ paguyuban panata acara Yogyakarta menika sampun produksi iringan-iringan gagrak Surakarta. Menika kagem ingkang dereng kagungan menika saged anu nggih sesambetan kalian para kadang pengurus mriki dipun Mbah Suto. Nggih kula ingkang ladosi mila kula ingkang ladosi pamundutan gending-gending. Nggih. Lajeng ingkang nampi artanipun menika menika Mas Jumiran menika bendahara PPJ. Mriki ingkang nampi orderan gending lajeng menika ingkang nampi artanipun. Redonipun. Lah nggih. Mangke saged wiatan kemawon nggih. Nah, non PPJ menika mangke menawi badhe ngersakaken japri kemawon menawi angka menika kok kirang anu kirang prayogi menawi kula mila samaken ngeten mur kan semono larang lho lah menika senipun rak nggih mboten dol tinuku menika mboten dados menika namung kagem panyengkuyung utawi kontribusi carane kontribusi rikala rekaman. Nah, nggih lajeng menika ugi kagem kas PPJ ingkang satemah ugi kagem nglampahaken kegiatan-kegiatan menika. Kegiatan niku ya sing anggota PPJ ya gratis kok iki. Mila ingkang mbok pilih para kadang ingkang wonten dalu menika rawuh badhe ngersakaken mlebet wonten PPJ nuwun sewu nggih menika ugi dipun keparengaken ngeten ta. Tansal. Nggih. Lan menika fasilitas-fasilitas ingkang dipun samektaken dening para kadang PPJ ugi wonten kados dene menika gending-gending yang sampun mlebet wonten ing PPJ menika gratis. Nggih. Ning yo ana syarate. Wonten nggih, wonten syarat dan ketentuan. Leres. Antawisipun gending ingkang menika kaprah utawi mila misuwur ing gagrag Surakarta menika lancaran Kebo Giro. Nggih, mangke menawi ginanipun kados pundi supados mangke narasumber nggih ingkang amaringi menika kula ming suarane mawon ngeten iki Kebo Girone PPY. Gongipun ingkang garapan PPY dados ladrang lancaran ingkang iramanipun ngebit sesek sesek
Namun dipun rep. Nggih, menawi ingkang sanes damelan pun PBY menika mboten wonten repipun. Mboten repipun. Bali pun Condro engko MC-ne menggeh-menggeh. Dan menggeh-menggeh terus ngelih terus njur. Kek mudang medeng. Ing menika sampun pun rep ngeten menika. Nah, nek kala mau bar kendang mau ora terus rep nggih. Nah, menika tesih sesek. Seperti Mas, Mas Heru. Kulo ra iso emang ke Surakarta sing pinter iki Pak Deses iki. Pak Deses. Lha nek pripun iki? MC-ne muni pripun iki Pak Deses? Ngaten iki. Oh, nggih. Mangayu Bagyo. Mangayu Bagyo para kateng tamu nggih. Engkang. Iki. Kebukiru. Ini penghormatan. Yen ngayujan. Oh, nah, menawi sampun menika sampun menapa? Anggenipun ngandharaken sampun menika anu kantun disesek saged. Nah. Disesek sak-sak egone. Mereka memilih lancaran Kebo Giru menika wonten pinten perangan menika saking sesep awal rep lajeng sesep rep malih iji nggih mangke menawi sampun badhe pun pungkasi nggih suwo rep anu nggih suwo nggih menika upaminipun nembe ngaturi paraga saking besan ngaten nggih dening ngaturi nggih kata sampun keparang rawuh mertuwi kadang pisan ingkang aji ngerti bibar Bapak Kiarso ya penak jane aji pamane berarti menika ngeten menika aji salajengipun MC menika salajengipun Mbak Kiwarjo saking keluarga ingkang Hamengku Gati menurut parangipun dumateng Pak Dukuh. Oh Pak Mantan Dukuh. Bapak Teguh Subroto keparang minangka Sulih Sarilo talange ngatur saking ingkang Hamengku Gati. Aku manutya. Terus dikaitan ini kek. Ini dibuat petangkan suwukipun. Lek ngomong saat niki, nah, salat jengi pun atur Pambagyo Harjo saking keluarga ingkang Hamengku Gati ing wedal menika badhe kasarirani dening Pak Dukuh mantan Bapak Teguh Subroto. Oh bapa ngono nek Solo iki. Solo bapa. Ing pinantu ing pakurmatan Bapa Teguh Subroto Sasono Moro Katur. Minggu contoh kok. Lagi aku ya seminggu pun. Di keboni malih. Dadi teko disuwo. Di keboni terus disuwo. Urung penak berarti urung ketemu iki nek tinggo kuwi. Nggih. Nah, terus menawi kagem panggih menika wonten lancaran lancaran kodok ngoreh niku dalem damelane PPY meh sami kalian produksi pasaran
Kita mungkin produksi saking PPJ, menika memilih, menika wonten tepipun. Menawi sampun angleh ngeten menika saged dipun condro. Ingkang ahli nyondro menika Teguh. Ya di condro. Apane sih di condro? Manten. Manten. Manten ora ana. Sinarung swaraning gumso babar lancaran kodok korek pun hangurmati tindaknya Sri Temanten tumuju ing sasana panggih. Sasana papan panggih wis ngarani ya papan kang kinarya panggihing Temanten. Nyandra kembar mayang. Nek Solo kapurwakan ora pinis sepuh. Nek Solo kapurwakan ingkang kepareng hangemban Sekar Adimanca Warna Kalpataru Dewa Daru ana jejaka lan kenya kayune purwa sejati godhonge mega rumembe kasirat bun lan kudan pange kiblat papat woh suryo lan tengsu oyote bayu bojro lon-lonan tumuju ing sasana panggih kinarya srana panggih Temanten nyadong sih pengayomaning Gusti ingkang Maha Agung lan sak piturutipun menika kodhok ngorek kagem iringan panggih nggih disis nggih nggih mangke kajenge diterangke kanjenge nggih panggih menawi sampun dipun pungkasi menawi panggih Surakarta iki keri dhewe miciki dhewe ndeda miciki mangke ngidak ndok riyen ngidak ndok nggih pinidak punang antigo kinarya panebusing upacara wiji dadi nek bar tidak njur diwiciki nggih bar diwiciki dirsi lho, yo. Aduh, arek gegang saran ora iso ngene iki ning gegang saran. Nek kari dhewe ra nek yojo ra pecah soal iki kok bleng-bleng lung-leng ngono penu. Nah, menika cekap ngagem kodhok ngorek suwuk kemawon. Wani kari dewi saya miji iki mau mawis gangsar tumuli sirat pojo perang Temanten badi tumuju wonten ing sasana pinajang lamuto cinondro saking mandro hang laras moyo tindaknya ya lajeng ketawang laras moyo kagem kirap Temanten tumuju wonten ing sasana pinajang sini ngeban sindur ya menawi Surakarta menika tiang sepuh utawi manten mangke disinduri iringanipun menika ketawang laras moyo menika ugi saking paguyuban panata cara Yogyakarta dados upami panjenengan Maroko MC lajeng panjenengan rekam pun upload wonten ing YouTube boten kenging copyright ing nek ngagem iringan ingkang saking produksi rekaman perusahaan rekaman mangke pirang detik pirang menit diupload terus ana tanda nih
Ini ringan Anda kena copyright. Kata menika, menawi gending pun PPY buatan awet menika produksi piyambak. Yeah, gending lah menika ketawang, nanti semua ning sadengah papan caketipun condro sekeco. Rantap-rantap tindaknya upamane. Ngantos dumugi wonten ing papan palenggahan utawi sasana binajang. Nggih, menika antawisipun gending-gending gagrag Surakarta ingkang sampun dipun produksi dening paguyuban Panatacara Yogyakarta. Sanesipun tasih kathah nggih kagem isen-isen antawisipun kala wau ingkang dipun tembangaken dening Mas Anggir, dening Mas Jek kala wau minangka isen-isen dados panjenengan menawi ngayahi pakaryan minangka MC wonten ing wasta time wekdal-wekdal ingkang kosong menika saged panjenengan isi upaminipun nembe foto. Nggih, nembe foto. Menika kagem ngisi wekdal ingkang kosong kala wau nggih. Nggih, menika saged dipun tembangi, saged dipun suluki. Menika supados swasana regeng lan ngetingalaken kesagetanipun setunggaling MC. Catatanipun boten kok anu nggih, boten kok ginakaken wekdal mirunggan kono wis arep toto-toto kene MC-ne isih nembang. Kula tak nembang riyin. Lek iki mriku mboten trenten. Nek wektu menika mboten pas. Terus nambung wekdal-wekdal ingkang saged dipun isi kalau mangsanipun menika menapa? Wekdal ingkang mboten anu nggih kala mau ngambil nembe foto, nembe menapa nenggo mrene kados ngaten niki. Kula le nembang niki mergo tek no ngenteni. Mboten kok kepengin nembang ngaten menika. Nggih, ngaten menika Mas Gu nggih. Iji, matur sembah pun Mas Buti. Gambaranipun lajeng ugi mangke dipun jangkepi menapa? Upaminipun enten selepek-selepek. Oh, iji. Nah, penake jane niki nek umpama tinggu sing kala wau Mbah Sis ngendika menawi kagem wiji dadi pasrah. Oh, pasrah. Kagem Kebugiro nggih menika nak latkala sakderengipun panggih menika. Ning menawi wonten ing serah-serahan upaminipun cekap kagem selepek-selepek upaminipun wedaring pangandikan utawa wedaring gati saking baraya calon kadang pisan kinasih ingkang badhe dipun slirani dening ingkang winanting pakurmatan Bapak Desis. Bapak Desis. Mriku kagem ngiringi badhe tumuju wonten ing natkala Desis kula wau kepareng jengkar saking papan palenggan tumuju wonten ing Sasanawara tiga iki. Kira-kira oleh tindak tekan kini nangis murah. Dan Solo. Solo. Iya, Solo. Solo. Lu wis kagungan toh. Oh, ora tau disetel. Selepek Solo menikah. Di nah ini badai nyubuk ya ini kalau pun subuk. Jih menika antawisipun gending-gending ingkang dipun produksi dening paguyuban Panatacara Yogyakarta. Estunipun ancas sekawit menika kagem anggota. Namung sampunipun menika sami dipun pirsani wonten ing media sosial kathah ingkang dadi anggota nanging ugi ngersakaken. Ngersakaken nggih. Saged kanthi paring kontribusi user. User gending menika pangkatipun statusipun user gending PPY. Menika sanes anggota PPY namung piyayi utawi kadang ingkang ginakaken gending. Niku sedaya tercatat nika mawon nggih. Menapa wonten nggih kados registrasinipun ngaten nggih. Nggih, leres menika sedaya ingkang kagungan
gending saking PBJ menika sedaya kaserat. Dados sok sinten kewala menika nuwun sewu kadang kala menika wonten ingkang mundhut trisa. Pilih kae ora dadi anggota PBJ kok duwe gending ya. Lah menika namung menika tercatat wonten user ngaten. Nggih, menika ingkang menapa? Ingkang tercatat. Wonten ugi ingkang mboten tercatat niku nggih jebulipun wonten. Jebulipun nggih menapa? Jebulipun larah-larahipun terus menika jebulipun. Terus mau pilih wonten kadangipun ingkang kagungan terus aku tak njaluk ya ngono ndelalah ya. Kamangka menika sampun pun wanti-wanti gending menika mligi kagem anggota lan user resmi menawi badhe pun suwun kadang sanesipun ya nek iso ya aja diparingke nek kepengin duwe ya padha-padha berkontribusi sebatas menika karyanipun karya menika tetap saged anu ya saged lumampah melampah terus mangke berkembang terus tambah terus ya ngaten menika. Nggih wong ya dienggo golek pangan kok ya nggo golek pangan iki ya sing carane utawa nek umpama nganggo pacul pacule le golek ya ya tuku tenan. Nggih, tur oleh pesen nggih lak awis tenan. Nggih, awit kagem pangupa jiwa nek iso carane apa carane dalane nganggo sing dalan sing resik awit mangke menika asilipun ugi badhe kagem. Nggih. Kagem maringi kaya dumateng keluarganipun. Leresipun menika mboten awis yen reginipun. Nggih. Yen dipun timbang kalian panjenengan Maroko minangka panata cara menika mangke paling mboten kalih event utawi tigang event sampun wangsul nggih. Jare sapa? Nah, panjenengan sak event iso entuk telung paket utawa limang paket gending kok malah. Jenengan malah buka wadah. Ada kece biyen-biyen. Lha tegesipun nuwun sewu menika lur. Lho menika yen upami tigang event menika mangke tirahipun langkung kathah ketimbang kagem mundut gending kala wau. Ngaten iki. Dados nuwun sewu ya MC panatacara nuwun sewu panatacara ingkang sampun kondang kawentar menika nuwun sewu menika yen makepuan kalian nuwun sewu menika kala wau nggih ora cukup ing 150. Eh, tasih tenggo. Tasih mbok pilih menapa Pak? Oh, nggih. Wonten pidhato ugi, monggo. Nggih, matur sepuh ingkang mangke kajibah minangka MC. Puntenan sewu ingkang tansah wonten jawi monggo kula dereken lumebet wonten ing sasana rening tumapak ing adicara wonten ing dalu menika tumuli badhe kapurwakan. Monggo ingkang tasih wonten jawi kasuwun lumebet yen pangapunten Pak Jojo monggo para kanca dipun aturi tindak wonten ing sasana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya. Nugroho.
liwah siwilasaning Gusti Kang Maha Tunggal. Ingga kang wujud kabagyan kamulyan katentreman. Kawilujengan kasarasan. Mugi tansah kasandang kasanding kaciwo kasar wonten ngarso jengatiku. Wiwah kula warating sagung tumita. Sedaya sih nugraring pangeran kang tuwanduk. Poro kawula dasih kawuci. Pantes kalamun jejering titah kang atur manembah pantes. Nelaken raos syukur. Wonten ngarso dalem Gusti kang Maha Welas lan Wasih. Langkan disarone nilakkan raos syukur mugi Gusti Kang Maha Agung tansah mabar kanugrahan ingkang linampung agung. Lan ugi kanthi sarone nilakkan raos syukur wonten ngarso dalem Gusti ingkang hamur porat. Tinebih no salwiring tuak sari bentu panyendu tumrap gesang hatiko mewah kula. Amin. Nuwun. Ingkang pinatu ing pakurmatan panjenenganipun Kanjeng Pangeran Budayaningrat. Ika samangki keparang babar seserpan tumrap panjenengan dalasan kula. Ingkang winatu ing pakurmatan pangarsaning paguyuban panoto coro Ngayogyakarta Hadiningrat Dengki Ki Abiji Janoko. Bapak Ibu Pasarto Saresian ingkang winantu ing suko rahayu. Kalilan noro kulong kempil hakampil kamartikan gini samyo imbal pangatikan. Buboroso buwacono sinambi kalaning hang laras lersing tias. Duun keparang kulo ingkang biniji hanya riro. Diraken lumatusing ati coro saresian wontening dalu meniku. Linambaran trap silo ing budi pinarmu. Kulo hamur wakaning sedyo badhe hangaturaken. Menggah toto laksitan ing ati coro wonten ing dalu meniku. Ing sepisan samangke kaperwakan kanthi ati coro pambuko. Dungkap ati coro ongko kalih. Denggi pangandikan saking pangarsaning paguyupan panoto coro Ngayogyakarta. Purnaning pangandikan saking pangarsaning paguyupan panoto coro Yogyakarta. Samangke kalajengaken tumapak ing adicara saresian paguyuban panoto coro Yogyakarta kanthi irah-irah toto coro upacara panggih gagrag Surakarta inggih samangke badhe ambabar pangantikan minangka tuk sumberipun seserpan Kanjeng Pangeran Budayaningrat Dwija Sanggar Pasinaon pambiworo Karaton Surakarta Hadiningrat. Lalu kisah mangki ingkang minangka jajari panjenenganipun Kanjeng Pangeran Budayaningrat dengki Bapak Faisal Nur Singgih. Dungkap titi laksitan ing adicara pungkasan panutup. Sagung para lenggah ingkang winantu ing sukarahayu subunggu kapurwakan kanthi nyenyadung rumantara ing pangastawa wonten ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Kawasa mugi sawiring kati panjenengan sugih katining karya purwa madya ngantos paripurna kalih sing sami kala nirbaya nirwikara tetunggo hanut catataning kapetayanipun piyambak-piyambak lan subunggu tetunggo kapurwakan ingkang angrasuk agami Islam kula dherekaken ganti wawasan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Begat tu bapak ing laksitan dengan dicur candai pun denggi pangantikan saking pangarsaning paguyuban panoto coro Yogyakarta ingkang badhe kasaru diri penjenengan pun Ki Abiji Janoko sasono sumangga katur. Assalamualaikum
warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang winantuing sagunging pakurmatan menika Kanjeng Pangeran Yustianto, ingkang Kanjeng Pangeran Budaya Ningkat Kanjeng Yustianto, ingkang sampun wonten jawi menika alhamdulillah sampun rawuh. Soho kadang-kadang kula sesepuh wonten ing paguyuban Panatacara Yogyakarta. Ingkang winantuing sagunging pakurmatan tundunipun kadang-kadang kula sutresna saking paguyuban Panatacara Yogyakarta, saking DPD wonten ing wewengkon Daerah Istimewa Yogyakarta, soho kadang-kadang sutresna saking Harpi Prias bagian seni dunia wedding, jasa wedding ingkang boten saged kula sebat asma panjenengan setunggal-setunggal. Estunipun raos syukur wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala tansah kunjuk katur karena wonten ing titi kaludangan dalu menika kula lan panjenengan sami saged rawuh wonten ing Prim Plaza Hotel menika kagem ngadani kegiatan sarasean ingkang dipun adani para kadang-kadang saking paguyuban Panatacara Yogyakarta. Estu sejatosipun kegiatan menika sampun dipun antu-antu dangu sejatosipun rikala saderengipun pandemi. Daging paguyuban Panatacara Yogyakarta kepingin sanget sinau bab tata cara upacara panggih gagak Surakarta. Ananging nembe dalu menika saged kaleksanan. Tentunipun wonten dalu menika ugi rawuh kadang-kadang saking Surakarta, matur nuwun. Ngendikanipun menika nek pesantren menika santri-santrinipun, menika nek Ki Hajar Dewantara menika cantrikipun, menika ngendikanipun murid-murid saking Kanjeng Budaya Ningrat, matur nuwun rawuhipun. Kadang-kadang ingkang tentunipun nyengkuyung wontenipun kegiatan menika. Estu ugi kula laporaken kalian para rawuh sedaya tentunipun para pengurus wonten ing paguyuban Panatacara Yogyakarta. Pilih menika kegiatan menika kerangkenipun saking program PPJ wonten ing Warsa 2022. Wonten ing kegiatan-kegiatan kepengker katon PPJ kok vakum. Kegiatanipun mboten kegiatan ingkang mawujud kempal ngaten. Dilalaipun kegiatan-kegiatan ingkang dipun suwun kalian dinas. Misalipun kegiatan pelatihan narasumber napa kegiatan-kegiatan ingkang nyengkuyung kegiatan wonten ing kundha kabudayan utawi dinas-dinas ingkang wonten ing lingkup pemerintah daerah Daerah Istimewa Yogyakarta. Dados estu nyuwun pangapunten ing kok bilih kok ketinggal kegiatanipun namung pasif, mboten paksip, mboten aktif. Rikala saderengipun pandemi paling mboten kegiatan wonten ing warsa 2019, warsa 2018, paling mboten setunggal warsa menika kaping gangsal saged pepanggihan. Nyuwun pangapunten wonten ing warsa 2022 menika ketinggalipun nembe kaping kalih. Saestu menika pengurus budidaya sedaya menika kagem sangu kadang-kadang paguyuban Panatacara Yogyakarta kagem menawi makarya wonten ing jagating wedding utawi jagating pawiwahan pahargyan sae menika gagrag Ngayogyakarta menapa gagrag Surakarta menika paling boten kanca-kanca Panatacara menika sampun kagungan sangu saking tuk sumberipun. Lah wonten ing dalu menika sinau bab gagrag Surakarta saking Kanjeng Pangeran Budaya Ningrat. Ingkang panjenenganipun menika minangka Dwija Sanggar Pasinaon Pambiwara Kraton Surakarta Hadiningrat. Para tamu ingkang satuhu kinurmatan, ugi wonten ing titik kaludangan dalu menika kaaturaken bilih samangke saking kadang-kadang paguyuban Panatacara ingkang sampun teregister menika ugi saking programipun menika mangke ugi nampi hakipun
Nun injih haipun mangke seragam lurik kageng anggota PPJ ingkang teregister. Tamu sanesipun nyuwun pangapunten. Bu Irit saged tumbas piyambak. Soalipun pun senyum-senyum menika. Ngaten nggih dados mengke ingkang teregister monggo mangke saking kanca-kanca pengurus badhe ngaturaken seragam rasukan lurik. Para tamu lan tentunipun para kadang-kadang pengurus estu sedaya pengurus menika budidaya amrih sagedipun kegiatan menika lancar. Boten kraos menika sampun wonten ing puputing warsa 2022. Tentunipun menika ugi saged kapetang mangke minangka panutuping kegiatan ning saged malih mugi-mugi saged menawi nanging kula dereng janji napa mangke wonten ing akhir taun wonten malih kegiatan. Ananging kang baken monggo mbinjing sak mboten-botenipun awal taun pandemi sampun paripurna sedaya pengurus mangke pleno rapat kerja, rapat penentuan program kagem kegiatan wonten ing PPJ. Tentunipun PPJ mboten namung madeg piyambak paguyuban Panatacara Yogyakarta. Sinergi kolaborasi kalian para kadang tentunipun ingkang sami nyengkuyung. Menapa menika? Ingkang sibsan tentunipun harpi. Harpi melati menika sinergi. Ngantos ugi dumugi wonten ing kundo kabudayan, wonten ing pemerintah daerah-daerah istimewa Yogyakarta. Karena menapa? Menika hubungan yang saling menguntungkan dengan simbiosis mutualisme dengan kawan-kawan harpi. Ugi kadang-kadang sanesipun saged ingkang mawujud wedding organizer nopo dine jasa-jasa di bidang wedding. Lah monggo tembayatan menika kolaborasi kerjasama untuk membangun sinergitas dalam usaha jasa wedding di daerah Sewo Yogyakarta utawi sak kiwa tengenipun sak njawine kakah menika tansah saya rumaket. Menika ingkang tansah kasuwun. Para tamu kakung putri ingkang satu kehormatan tentunipun pangaksama ingkang tansah kasuwun, pangapunten. Ing mbok bilih pengurus tasih kirang anggenipun ngladosi para anggota. Tentunipun sedaya pengurus sampun budidaya menapa ingkang dipun kersakaken budidaya sawetawe saged sinau sesarengan budidaya sak mboten-botenipun saya rumaket. Ananging ing mbok bilih wonten kekiranganipun saestu pangaksama ingkang tansah kasuwun. Kiranipun namung mekaten lan estu agunging panuwun menika Kanjeng Pangeran Budaya Ningkat Kanjeng Zeus sampun rawuh nembe liru busana matur nuwun rawuhipun lan tenipun atur panuwun ugi katur Mas Faisal. Mas Faisal Nur Singgih ingkang samangke minangka moderator kagem mangadani sinau sesarengan menika sarasian bab tata cara upacara panggih gagrag Surakarta. Lan matur nuwun dumateng sedaya kemawon ingkang sampun nyawiji rawuh wonten ing papan menika kagem sinau sesarengan. Ing mbok bilih anggenipun nampi rawuh panjenengan sedaya tasah kalepatanipun tansah kathah kekiranganipun saestu pangaksama ingkang tansah kasuwun. Lan purnane ngatur nyuwun pangapunten ing mbok pilih wonten menika sawetawis kadang menika ingkang rawuh ning dereng dahar lan unjuk monggo. Menika wonten jawi tasih menika fasilitas kagem sedaya tamu, sedaya kadang-kadang kula sedaya. Monggo unjukan ugi saged wonten kopi teh dipun asta mlebet mriki. Monggo. Kiranipun ngaten, kathah lepat lan kirangipun nyuwun pangapunten, nasrul minallah wa bila taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng sinau sarasian bab tata cara panggih Surakarta. Purna sabda pangadikan saking pangarsane paguyuban Panatacara Yogyakarta iki sampun kasarira dening Ki APJ Janoko. Bila kunjuk atur penjenayat pun kula katurakan aku yang panggungnya tanpa memindah atur kawuringan pilih seragam lurik kolowau kagem anggota PPJ ikan sampun tercatat
boten terregistrasi wonten ngajeng. Sepisah balik kulaturaken, kulandaraken, pilih seragam PPJ ing badhe katuraken dhumateng para kadang, menika para kadang ingkang sampun kaserat minangka anggota PPJ boten terregistrasi wonten ngajeng. Makaten para kadang ingkang satuhu pakyabaya wonten ing kalenggahan dalu mriku samangke sinambi ngrantu panjenenganipun Kajeng Pangeran Budayaning Ratu kedah wonten ing sasana palenggahan menawi para kadang badhe ngaturaken sinom paguyuban panata cara. Miluh Mas Jek, monggo. Mas Raharjo, Dimas Yudi ngaturan tindak ngajeng nembang bareng-bareng. Thank you.
Tuh kali Kang Winastan Paguyuban Kadang rukuning pradasi sampeyan ojok susu sampai jembar-jembar paling melongo-longo warekane panoto coro ngitan balikulon opo setia Jakarta nenggi pepe sinebat tipun mampir mas mangga mampir mirum para mampir apa sih kenapa ora mampir mampir mereh Lestari Oh.
Meniko sahabat Hafiz, meniko anggitanipun Mas Angger Sukisno, nggih. Cakepanipun kula wau lan meniko ki peranganipun kegiatan panata cara Yogyakarta ingkang sampun nyawiji wonten ing Gladen Tembang. Bapak Ibu pasarto sarisan ingkang satu dat kinurmatan rehning Kanjeng Pangeran Budaya Ningrat sampun keparang lenggah wonten ing sasana saha dipun ampingi panjenenganipun Bapak Faisal Nur Singgih STP menika minangka moderator pramila sasana wekdal kula aturaken sacekapipun. Matur nuwun paringipun wekdal dhateng kula. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ugi kawilujengan karahayon tansah kajiwa kasalira kula lan panjenengan sedaya ing titipan menika ngantos ing salajengipun. Amin. Ingkang winantuing pakurmatan panjenenganipun Rama Kanjeng Pangeran Budaya Ningrat minangka jejering narasumber Dwija Sanggar Pasinaon Pambiworo saking Kraton Kasunanan Surakarta Adiningrat. Ingkang kinurmatan Ketua Paguyuban Panata Cara Yogyakarta Ki ABJ Janoko. Ingkang kinurmatan para sesepuh lan ugi parampara wonten ing Paguyuban Panata Cara Yogyakarta. Sartanipun para kanca mitra karya tumrap Paguyuban Panata Cara Yogyakarta. Dunike wonten kanca-kanca saking juru rias lan sak panunggalanipun ingkang ing titiwanci dalu menika sampun kepareng manunggal wonten ing papan menika rawuh kangge sinau sesarengan gayut kalian tata cara saha upacara mantu gagrag Surakarta. Nggih. Puji syukur semoga tansah kunjuk wonten ngarsa dalem Gusti dene ing titiwanci dalu menika kula lan panjenengan sedaya taksih kaparingan maneka nugraha satemasa keterawuh angestreni kangge sinau sesarengan. Nggih. Mbok bilih minangka preambul pambuka. Estunipun panggih gagrag Surakarta Hadiningrat menika wonten Ngayogyakarta menika malah keporo meratah langkung rumiyin tinimbang ingkang panggih gagrag Ngayogyakarta piyambak. Dados panggih gagrag Ngayogyakarta menika mbok bilih sawek saged miyos saking cepuri kraton menika nalika era Sri Sultan Hamengkubuwono kaping 9. Nah, saderengipun menika masyarakat menika ginaaken tata cara panggih gagrag Surakarta Hadiningrat. Menawi Bapak Ibu menika penggemar basya, nggih, penggemar basya, wonten lakon basya becak. Basya becak, menurut basya badhe anteman-anteman karo sing arep numpak becak. Lajeng pencak basyanipun, basya pencak. Kaki ini pernah mengijak. Mengijak apa? Mengijak telur. Mengijak telur menika rak perangan saking panggih gagrag Surakarta. Pak Basio menika Pak Bas gitu. Pak Bas. Pak Bas menika sedo tahun 79. Tegesipun saderengipun menika ingkang meratah gagrag Surakarta. Mbok bilih kanca-kanca PPY ugi sawetawis ngalami menawi ngayahi dhateng Karang Padusunan. Menika nek jenenge mantu, jenenge manten durung muni kebugiro, durung manten. Durung manten. Lah menika kamangka kebugiro menika identikipun kalian gagrag Surakarta. Lah pramila dalu menika sengaja ngaturi rawuh dumateng panjenenganipun Rama Kanjeng Pangeran Budaya Ningrat
supados mbabar lampahing upacara panggih gagrag Surakarta menika kados pundi jlentrehipun awit wonten Ngayogyakarta piyambak mbok bilih saben tlatah saben daerah menika gayut panggih menika punya keyakinan masing-masing. Nggih, pramila saking tuk sumberipun Kraton Kasunanan Surakarta minangka tuk sumberipun gayut lampahing upacara Surakarta, pramila sumangga wekdal kula aturaken dumateng Rama Kanjeng Pangeran Budayaningrat. Saged kanu pun tim IT don sewu wonten nggih tim IT bisa cobi panjenengan kan Mas menapa cawesaken kangge tayanganipun. LCD-nya, J. J, monggo, mereka pun disumat. J, sebatas sakit langkung wijang. Bapilih, mboten namung gayut panggih, nanging ingkang badhe kawedhar dening Rama Yus, mantu, J, mantu gagrag Surakarta. Boten namung bab panggih tegesipun menawi mantu rangkianipun utawi rerangkianipun menika wonten ing pihak putri. Menapa kemawon to ingkang linampahan utawi katindakaken salebeting upacara mantu mriginipun ingkang gagrag Surakarta Hadiningrat. Nggih. Ngantos sak menika mbok bilih taksih dipun pranguli sinaosa sinaosa lampahing upacara menika wis perjanjian gitu. Mangke upacaranipun mawi gagrag Ngayogyakarta. Nanging menawi dumugi Karang Padusunan lajeng keyakinan masing-masing menika wau tetep mawi sindur binayang. Ora ana sindur ya lendang sak-sake. Dikemulke. Awit nalika semanten ingkang meratah langkung rumiyin inggih menika gagrag Surakarta Hadiningrat. Tinimbang ingkang Ngayogyakarta Hadiningrat. Nah, wiwit HB kaping 9 sawek menika saged nampi parilah kangge dipun tindakaken dening masyarakat. Nggih. Wekdal gayut kalian materi kula aturaken dumateng Rama Kanjeng Pangeran Budayaningrat. Sumangga. Nyundilah. Nyopot. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom berkah dalam Om Swantiastu Namo Buddhaya Rahayu. Kepareng matur wonten ngarsanipun mliginipun no pamong PPJ Ngayogyakarta. Soho ingin mboten kata lumpen uki para pengageng lan pamong. Bapak Ibu ingin sampun kepareng rawuh. Eyang Sutowiyoso, kulo saking Semarang, kulo pun kintuni kalian Bu Ami William, bukan di Talibroto. Di salam kunggoyo yang tekan Ngayogyakarta. Mau kulo mahrib nih sudah sewatan unik. Yenyun pangapun teninggang ongko kali, datan Popindo, angin pun kulo tipun Dawi, Wanci Dalu meniko dudah-dudah kawur sesarengan. Yawit karena anginipun raket supeket ingkang sami kekadangan wonten ing jagating rat moyo mila dalu menika nggih saking kadang kula biji Janaka menika kula pun nggih monggo mangke dhateng Ngayogyakarta monggo kula bibar kula wingi bebet anu napa kakaji telan binjing nggih binjing kabiji. Atau di sini mung ketemu, yus mung kuwi tok mubeng. Bapak Ibu Saboro Konco, satusipun mulai ngerembak babakan Toto Coro, Sopo Coro, kepareng kula matur rumiyin, wontening Kraton Surakarta Diningrat meniko, menebadi ngaturi tumindake adat meniko sebatanipun Toto Coro.
dini upacara menika ubo rampi perlengkapan menika wonten kajian budaya wonten ASGA Akademi Seni Mangunegaran lan sanes-sanesipun kula kalian Mbak Nancy lan sanes-sanesipun ngrembakipun tata cara upacara menika wonten basa Inggris menika protocolar and property iki yo barangi iki tumindake ngaten lan ingkang nama protokoler menika sifatipun resmi. Mila kanthi menika sedaya mangingkang kalampah menika inggih. Kok kemen. Pun tepangaken rumiyin. Paring dalem kula menika Kanjeng Pangeran Budayaningrat. Bibi kula maringi tenger Yustianto. Awit kula nembajeng urip lajeng pun paringi slamet. Pakaryan kula sinaosa sampun pensiun kala wingi kula tasih momong lair-lari wonten SMA Negeri Sekawan Surakarta. Kasambiran Ketua MGMP Boso Jawi Jawa Tengah lajeng pengurus KSPN Jawa Tengah lajeng wonten Yayasan Ponokawan lan Yayasan sanes-sanesipun ngebaki wegah kula menawi nulis terus yarenggo ngopo isine mung krana mung jaluki menika menapa Kanjeng Pambagarjo kula katur para kadang kula nuwun wonten ngarsa panjenengan Sun Pambagi Rayu ingkang basuki taklim kula ingkang katur dateng handika samya monggo sami pirembagan ingkang baku nyuraos wosing kagunan tata cara mantu aji kula mboten nyekar menika ketahipun panjenengan pambiworo mantu karembak nulya abya tilar ingkang catur prakawis Kang dihin bakbukanipun ping pindu tercaranya. Kaping telu kang damang nyuraosipun, kaping papat warahiro tatanan ingkang yekti. Menika ingkang asring tampil wonten YouTube Mbah Suto Yoso sak Kisking. Kisking menika rencang-rencangipun. Kula kemutan kalian Mas Dalijo tahun pinten nggih 2000 gangsal menopo sekawan sarang-sarang nambi bintang bina budaya namung piyambai pun kalau semantin namung ngaten tok om nikom ten rabu kalau tahu semimut sebaik pun tasih gadah gambari pun dasaring kawring yang mangke kebadi kulaturakan serat lalampan ratinnya Pirunggo Warsito serat erang-erang Babu Sono Keraton Surakarta serat pikraman putra putri dalem serat tata cara pucara mantu Kanjeng Raden Mas Aryo Sodipuro menawi juru penerang Keraton Surakarta ingkang dipun pitados kalian sinuwun pakupuna kaping 12 swarga serat tata cara pucara Kanjeng Raden Aryo Bumimaya Renggawuro andaran Kanjeng Pangeran Haryo Mlaya Hamiluhur lan mangke katambah sedaya para pinisepuh wonten ing Keraton Surakarta ugi yang kula-kula semanten menawi badhe ngaturi wewarah benten kalau semantun lah ngandani lu tidak ngu ngeplak sih bar ngeplak kon mijeti lah nembi ngendikan yang lu ngatain nah lah kui ingin nih ageman kui makanya ngatain lagi nah dudukon lu ngatain kalian mijeti mulai buatin meteki buatin metal ilmu ini pun kalau semantun ngatain mereka lah kalau kita dus poro kadang ingin rawuh meniko ingin sampun manunggal wonten PPJ Paguyuban Pranoto Coro Yogyakarta Labuh Karyo ing Pabrayan Kanthi Basa lan Budaya Jawi utawi wonten ing menika babagan menika Pranoto Coro ketingalipun menika ibu-ibu prias rawuh nggih melayani dan memberi kepuasan angel janipun menika tapi menapa nggih sak saged-saged mesti badhe budidaya ngaten siji golek duit loro yo ekspresi badhe ngecakaken kabisanipun pemangku hajat ingkang kagungan kersa pisan lajeng mleberipun malih mangke tamu undangan
Sebab tamu undangan menika menawi kasil ingkang pun lem ingkang kagungan kersa menawi mboten mangke pambiboro kalian panitianipun. Panitia cap opo ngene ra iso lah ngaten. Ning menawi sae mangke wah Mbak Yu kowe kaya menangi lotre Jakarta. Joni ra mudeng lotre Jakarta sing ini pokoknya sing berhasil ngaten. Diperlukan bekal pengetahuan tentang tata cara dan bahasa Jawa yang berbijak pada budaya. Wonten ing menika manten. Nah, pangertosan manten. Manten di dalam budaya Jawa yang bersumber dari Keraton Surakarta adalah merupakan daur kehidupan dan dikatakan sebagai kelahiran yang kedua. Lun sewu sadering pun kula matur menika mangke seratan basa kula menika salin kode ganti kode nggih basa Indonesia nggih sok mangke mawi basa Jawi. Maka di dalam upacara pengantin setelah boyong pengantin, pengantin berdua diberi nama sepuh. Sakmenesan mboten anu nggih. Kalampah nggih. Jenengmu tuwa sapa? Nutase nggih. Nggih. Jenengmu tuwa sapa? Nek kula semanten kula menang anggere dan angger teko kok dadak mawi ngaten yang hus. Ateges kamu jangan tanya di tempat seperti ini ngaten. Dados kula semanten no, yen hartakon kudu ngerti nggon. Sebagai tanda pengikat kedua keluarga, keluarga mempelai wanita dan keluarga mempelai pria. Sakmene tasih mboten nggih, namung menehi garwanipun menika Joko Raharjo lajeng putrinipun Eni Joko Raharjo ngaten. Bu Joko namung menika janipun mboten menapa kembalanipun malih ingkang langkung. Spesifik menika asmanipun tiyang sepuh. Lah sakmene ketingalipun meh ical. Meh ical. Mila kala wingi wonten kakaji nggih pun rembak. Iki sumben nganggung nura ya Kang. Kula entosi malah setruk. Pangersan manten ing kawruh Budu Yujawiya sumber Keraton Surakarta Diningrat minangka gambaran urutaning gesang ing dunya tumekeng delahan dadya tondo gesang ingkang kaping kalih. Pramila wonten ing tata cara ngunduh mantu boyong penganten. Pengantin kekalihipun dipun paringi nama sepuh minangka tetangsulipun ingkang sami pepisanan. Nek kula semanten mawi tata cara menika. Nek kangge preambul rumiyin kemawon. Nah, wonten pendangon, kula ngisi wonten UNES no pendangonipun wonten Selasa legi. Mengapa perempuan yang diperingati secara ritual dalam upacara pengantin Kanjeng nanti digoleki utang operasi, mbleh anu wis mung dinggo mantu wedok nen lanang kok ora mung glondong-glundung semprong wonten ingkang ngaten. Ah menika jawabanipun sebab wanita adalah wadah atau tempat untuk menerima nyawa baru dan hakikat perkawinan adalah mempunyai turun. Terus menai emah-emah menau janipun yang cimung untuk turun sebagai penerus keturunan sejarah. Untuk itu pendidikan anak harus dimulai semenjak di dalam kandungan janin, lebih utama perilaku si calon ibu. Milo tata cara Jawi menika menawi punetang nyelkeni wonten ingkang mastani menapa nggih terlalu menapa tembungipun tembung klenik menika nggih nakni iki ditung sasamunipun dipun total menika wonten panaliten mahasiswa UMS Fakultas Ekonomi mlebet wonten tata cara upacara mantu menika ingkang kathah piyambak menika rokok kalian gendis. Sebab apa titik rapat jaraknya adoh banget. Nggih arti tembung rapat sih sak sedulur. Pranyoto emah-emah menika ora digawake dhewe. Emah-emah kuwi jebule dinggo keluargane. Kina le nggih, mboten sak menika ingkang kula aturaken menika tulodo utawi conto-conto jaman kina ngaten. Mila sinebat rembuk tuwa. Dados kula nggih gumun kula semanten anggere ditari mung nggih kemawon nggih. Kowe tak entukne anake kae pile nggih. Sendika sing putri nggih ngaten nggih Bapak kula badhe ngestakaken dawuh Bapak Ibu. Baru kuwi mbuh. Mila salebetipun tata cara menika mangke pun tata kanthi urut sowan leluhur. Wonten siraman lajeng nulat terah ingkang nedak turunaken terah Mataram menika Ki Ageng Tarub ya Ki Ageng Tarub diturut sanajan babat serat babat Ki Ageng Selo menika mboten kepareng janipun ya anak turunku sok menyang digawe aja pasang tarub kuwi nandakne yen aku ki wong randuwe
Lagi ngingin menopo kok sak meniko dining terah metaram tipun leluri. Menika sebetul anu sejatosipun menika wonten patokanipun. Niat ingsun mikul dhuwur mendem jero. Lah, wiwitipun wonten tembung niat ingsun mikul dhuwur mendem jero nggih menika. Ila-ila Ki Ageng Sela nedak turun nginggilipun menika yen masang tarupi nggambarke wong keserakan. Dining terah metaram dipun wali. Iki sing tak tiru dudu keserakati ning iki leluhurku. Mila lajeng wonten tetembungan nyating sun mikul dhuwur yang pek sebagai saja yang dikeluarkan mendem jeru sing elek rasah. Angaten. Dados sing keng rada berbau rada lanu Ki Ageng Tarub menika ngulama Demak Bintoro ingkang asmanipun Ngabdul Rahman. Asmanipun asli mula Ki Ageng Tarub mula Kiai Abdul Rahman. Mila lajeng para nata tedhak turun Mataram Catur Sagutra mesti asmanipun ngagem Ngabdul Rahman. Menika minangka tedhak dados nedhak asma lajeng wonten tetembungan mikul dhuwur mendem jero sing elek dipendem sing apik-apik digaeki dhuwur lho iki lho. Sinaosa Abdul Rahman maosipun Ngabdul Rahman. Dados Mbah Ngabdul menika jenipun Abdullah. Ning gandeng anu Mbah Ngabdul asmanipun Ngabdul lho. Jebul Abdullah. Menika ngaten. Mila kanthi menika sedaya lumampah nut jaman kelakone. Kala semanten rembug tuwa sak menika mboten wonten rembukan malih. Sing rembukan malah bocahe. Bebasan duwe anak wedok kuwi mungsuh mungguing cangklakan, satru mungguing cangklakan. Nggih to, wis deg-degan tok isine. Yen wis omah-omah engko ya deg-degane. Sebab sampun wonten sak menika ila-ilanipun putu menika dadi anak ragil. Engko ngguyu. Mesti kayak ngelakoni putu mula tadi anak ragil gue mesti padu karo mbok pake yang anak kuingku rada dipiye ngaten tembungi dipiye mula dimanja biasanya pun ngaten menika sok ndadosaken perkawis mbok jotok ngono nih to bu keloro rombae nangis gue apa aku ndang mati yo sampun terus gue diculuki anake yo mila wonten tembung sak menika putu kuwi dadi anak ragil ngungkuli anak Eliane. Ya. Ya. Selajeng pun penake diwiti saka tembung Gagrak Surakarta. Nggih. Menapa ta tegesipun gagrak? Wonten ing kamus basa Jawi bilih tembung gagrak punika tegesipun cara gaya utawi model kamus Jawa Indonesia Prawiro Atmojo. Menika kaca 107. Salajengipun ingkang dipun pikajengaken Gagrak Surakarta tumapta cacara saha upacara panggih sedaya lampeng tata cara panggih ing wewengkon Surakarta sakiwa tengenipun. Dene wewengkon Surakarta no saged Kraton Surakarta, Kitha Surakarta saha Ekskarsidenan Surakarta. Ya menika gambaranipun janipun ning Surakarta menika namung gangsal kecamatan 59 kelurahan. Apal, nggih. Awit kula sok asring ngaten menika mubeng-mubeng kelurahan-kelurahan Pok Darwis. Nggih. Lah wewengkon Karisdenan menika nggih Suba Sukawana Sraten menika. Menika kala semanten ingkang dados wewengkon. Lah tata cara panggih badhe kapilah dados kalih inggih menika daup salebeting cempuri kedaton pun sepat pikraman putra putri dalem. Kalian daup sanjawining cempuri kedaton pun sebat pahargian utai pahiwahan. Dato sampun bido ji, Bapak Ibu. Mangke menai nyebat Gagrak Surakarta, ini Surakarta sendi. Menai Surakarta menikot cempuri kedaton sebatanipun pikraman roh kapatedan buju. Kue tak kei buju, momongen yo, ojo tok gai rugo mlo di KDRT, ojo tok gai loro atine, ojo tok gai roso. Yen kue sora seneng sebalik no mlebu wae. Ngaten dawuhipun sinuwun. Lah, sing dipasrahke menika nun saya buka seperti anak kecil wis. Lah kuwi nek kon momong aku to ora gelem udara. Sakarepmu ah mila kathah ingkang dados wulanjar. Ya nggih ya, momong Gusti nggih to. Lho kok nang dalem kok ngaten? Lho, kowe kon momong aku lho. Wah,
Ya nggih. Mila menek pun seneng pun remeni Gusti pilih ora. Nah menika. Urut-urutanipun lha wonten bedanipun menika nggih. Jawi kalian lebet. Nah menika. Wonten cacah pitu bedanipun nglebet kalian sanjawining keraton. Wonten ing keraton menika mboten mawi katutup selindur. Panggih menika mboten mawi katutup selindur. Menawi wonten Jawi mawi katutup selindur. Lajeng ingkang kalih mawi tata cara pondongan. Menawi putri dalem dini wayah mboten mawi, menawi putu ratu ora nganggo pondongan. Lajeng mawi lenggah kemodo. Jawi mboten wonten, Jawi menika mboten mawi pondongan, barbalangan ganta wis dijejirke mlebet lenggah. Tiga, mboten wonten pasrah panampi, wonten keraton mboten wonten tata cara pasrah panampi. Bibar kirap mandap lajeng mlebet ungling gongso kodok ngorek. Mungel, terus gongso menika mung dinggo nabuh yen pas pikraman tok bibar mlebet wonten bangsal pagangsan. Nggih, medali pun namung ngepasi wonten ngaten menika. Menawi mboten nggih nganggur. Nggih namung ricikanipun namung menapa? Sekedhik nggih. Mboten mawi pisan mertui. Awit pisan sampun lenggah wonten ing menika. Menika pisan putri, pisan kakung, menika kagungan kersa kakung nggih, pisanipun putri sampun wonten, menika pisanipun menika kakung nggih sampun wonten mlebet. Nggih. Menawi wonten Jawi mawi tata cara pisan mertui. Nggih. Wekdal panggih mboten mawi lambaran suku. Dados manten badhe panggih menika mboten mawi lambaran suku. Tata cara dulangan utai dahar sekul pengantin, sak sampunipun tata cara rampung tai tamu sampun kondur. Dados bubaran menika gliyong, sak pituripun menika nembe mangke manten mlebet nindakaken tata cara ingkang lama colokan dahar sekul pengantin lan sak sak pituripun wonten dalem ageng kerobongan. Nggih. Kirap katindakaken badhe panggih. Menawi wonten Jawi menika kirap katindakaken sak sampunipun panggih. Dados bibar panggih, mangke badhipun wontenaken kirap, menika menawi gumantung wedding organiseripun, mawi kirap mboten Bu. Kirap menika mangke luar biasa. Lho golek pangan ora ngono ora payu. Lha terus pundi? Mboten namung mawi kereta Bu. Lajeng pinten nggih? Wah, mirah menika. Ji, mangke kalian Linmas, kalian Polsek lho, kok tok Polsek lain ki, lah mangke wonten Jawi kirapipun. Wah, mangke ibu nitih kereta, mantenipun nggih ingkang putri nitih kereta, kakungipun mangke nggih mawi. Kudu sampun pun song-songi. Betah pinten? Ah, mangke gampil pun rembat wis. Sampun angger dibalbel nggih dados. Lho. Ngaten mboten menapa-menapa Pak Jokowi kemawon ngendikanipun menika merupakan ekonomi kreatif. Lah nyang dineh yen mung mangke patok bangkrong yen namung menika tata cara badhe kalampah. Ngaten nggih. Ah menika bedanipun menika. Lajeng urutan kirap badhe panggih. Dados kala semanten Kraton Surakarta menapa badhe nindakaken panggih nganggo setunggal. Rikala jaman Sinun Pakubono kaping sedasa sewelas kalih welas, kalih welas kemawon sakjroning Hamardika menika. Menika menika badhe panggih dhateng Kepatihan, mapanipun ngaler nglangkungi pasar gedhe menika Harjonagara. Nah, sak menika sampun mapan wonten ing Sasana Mulya. Dados saderengipun panggih menika kedah kirap rumiyin. Uruturanipun kirap menika ngajengan wonten musikipun pengiring. Jadi pun yang namung dramben ning dipun serat musik pengiring. Lajeng wonten prajurit tamtama. Abdi dalem panewu mantri menika mangke pun tata 700 ngaten nyeket-nyeket pun tata. Menika sapangandhap mangke dumugi lurah. Gamelan cara balen. Lajeng wonten cantang balung. Lajeng abdi dalem bupati estri lan andhanipun. Bupati estri menika kula semanten nggih baris ngaten. Dini
wingkingipun angka pitu menika edan-edanan sanes tari edan-edanan edan-edanan lajeng sebatanipun inggih menika abdi dalem ingkang dados edan-edanan sinten abdi dalem putri ingkang kala semanten tembungipun abdi dalem yang dulu mengasuh si putri ini sampai menjelang pernikahan. Etan-etanan itu gambarakan remenipun. Si abdi, oh saiki momonganku wis entuk judu. Milo dandosipun nun sewu mangke mawi semekanipun saking Bagor. Ngandap mangke saking lurik sing wis amoh. Lajeng mawi susur teng wis sampun mboten cethomno saking remenipun. Dados wong remen menika puncakipun edan jare. Gitu. Milo gandrung lo saking senengi mesti dadi kedanan. Tembungipun ngaten menika. Nggih. Ah, lajeng sak wingkingipun edan-edanan pengantin putri, ampilan upacara pengantin putri saha inyonipun, inyon menika ingkang rikala alit nyesepi. Dados kala semanten prameswari dalem lo mboten kepareng nyesepi. Sudah ada petugasnya sendiri, tukang nyesepi menika wonten piyambak. Nggih. Menika lanji lah mangke tandhanipun menawi sampun menapa menawi sampun palakrama menawi agemanipun mesti kedah mawi kebaya kupu tarung kutu baru kutu tarung kupu tarung nggih dados ingkang setunggal bapak setunggal anak ingkang setunggal mangke kangge cadangan lho lanji to mila mangke menawi sampun mlebet wonten menapa menika palakrama utawi daup Madya Kencana putri menika yuswanipun kawan dosa taun utawi wolung anu gangsal windu nggih menika kudu barenipun namung setunggal sopanes gedhe-gedhe kabeh terus namung setunggal nggih nek kudu barenipun ngaten. Ambilan upacara menika ambilan menika wonten ingkang beto sedaya kapetahanipun putra putri dalem ingkang dados manten menika nggih wonten kotak wonten ageman lan sak piturutipun. Kembar mayang putri dados kembar mayang menika wonten keraton cacahipun 8. 8 stel nggih dados 16. Ingkang masang mangke wonten tata cara siraman wonten lunsaipun kathah sanget. Mangke ingkang mligi pun pasangaken wonten dalem agem Prabu Suyasa. Joli kereta. Joli menika namung kangge putri dalem. Dados mantu ratu kakung menika putrinipun kedah mangke menawi badhe kirab kedah dipun joli. Jolinipun dipun pikul. Menawi mantunipun menika mangke putri menika nitih kereta. Dados menawi wonten pikraman putra putri dalem saged pun tenger iki sing kakung apa sing putri sing ana jero ngaten. Menawi menika putri nitih kreta ateges menika mantu dalem putri ngaten. Para pangiring pengantin putri menika sederek-sederekipun kalian rencang kanca-kanca sekolah lan sapiturutipun. Kembar mayang pengantin kagung, dados pengantin kagung nggih wonten kembar mayang pun. Pengantin kagung nitih kuda dipun songsongi. Wingkingipun wonten pangirit sakiwa tengenipun wonten patah kagung so pengantinipun. Ampilan upacara pengantin kagung. Dados pengantin kagung menawa nggih ndak beto upacara. Menapa pisang ayu suruh ayu sampun sing diduweni apa? Sok mangke ngasto duwung, masto wah. Lajeng wingkingipun malih keluarga pengantin kakung para abdi dalem sanesipun menika ingkang angka 17. Menika gambaripun perjurit menika menika badhe bidal kirab menika mesti wonten trompet rumiyin lajeng menika cantang balung menika ngabrit menika. Menika cantang balung. Ing kraton mboten wonten pranatacara utawi pambiwara. Sedaya mlampah kanthi sasmitaning gending. Dados mboten kok kados panjenengan kula wonten gedung sanesipun. Ngabani mboten. Dados sampun wonten menika tata cara.
menawi wonten Jawi wonten pranata cara ta pambiwara nggih. Dados ngaten menika. Ingkang sinuwun menika menawi nindakaken mantu mangke kedah nindakaken ingkang nama tilik nitik. Wonten Jawi pun plesetaken dados tilik pitik. Lho kok tilik pitik to sinuwun kok tilik pitik. Tilik nitik. Menika namung satunggaling tata cara. Nah, kula nggih sok ndregil takon. Menika menapa to? Kok dadak nganggo tilik nitik? Jarin dhisik jaman adat lupiyo, jaman aji pamoso, jaman menapa-menapa diterangkan jaman dulu menawi manten kuwi sok diapusi jare ngono. Iki anakku dimantu tenan apa ora? Lah, menika wonten tata cara tilik nitik. Sakmene pun gantos ingkang nama pisan mertui. Menika dasaripun saking tilik nitik. Dados tilik nitik pisan mertuwi menika dasaripun saking tata cara tilik nitik badhe mangertosi. Lajeng lenggahipun pisan menika nggih wonten ngandhap. Mantu kala semanten menika wonten nginggil, palenggahan menika namung manten sekalian, bapak ibu wonten ngandhap. Lan mboten kepareng lenggah malahan. Kula nggih sok tekon ngaten kenging menapa mboten pareng lenggah ingkang ngawon kersa. Ngetokke yen kagungan kersa kuwi prihatin. Tamu amung tamu nganggo lambaran suku selop sing apik-apik sing duwe gawe ora nganggo lambaran suku. Agemane kudu prasaja nuduhake yen kuwi iki prihatin. Kula nembe mangertos kala mbin menika pun landharaken eyang yen wong digawe kuwi prihatin jebule. Lah sak menika wong digawe pengin dadi manten. Lenggahipun jejer kalian mantenipun. Sak menika ngaten. Lajeng sangat menika sak menika mboten sangat nanging sangat menika menih sampun pikantuk tanda tangan saking koperasi. Wonten ing jam ngaten kula niku. Wonten musumrah dia pustaka golek sangat kok. Ngaten menika sak menika mboten kangge njeng lha pitah. Sangatipun kanca-kanca menika setunggal padus dinten menika dinten setu kalian minggu diningkang kalih menika sangatipun menih sampun sedaya menika cuma wis. Pun pas dosakan dinten pas apa-apanya yura cemepak. Nah menikah tak dosakan berkawis. Nah menikah tata cara tilik nitik. Kula aturakan lah. Pancatan hanjodohkan anak. Kenging kula wawin ngajeng sampun wonten pitaken. Kenapa kok perempuan saja yang begitu luar biasa oleh orang tua sampai disebut mantu. Yang kakung orang mantu yang mengunduh mantu. Menika kula pekayat kula mangke kawon kalian Mbah Sutiyoso. Sering nyekar menika dandang kula saking Yoso Dipura terus pajang ngandharaken mengaten menapa jonggo wus pinasti wanita puniki dadi wadah wijining tumitah. Wus pinasti kok ndak disambut mambuke. Lah sampun ngaten-ngaten isine kabeh do bengok mambuke yong wis ora tak bacutke ikah. Iki arep iki berbicara sungguh-sungguh serius kok bareng mambuke yong. Menika dadi wadah wijining tumitah den aji-aji wajibi. Dados kenging menapa kraton menika maringaken dateng piyai kakung utahe triman kowe kapadheran bojo aja sira gawe ruga. Menawa janipun anggenipun ngurmati putri. Den aji-aji wajibi. Watasu warga nunut iku teges njalari. Ning menika kalian piye kakung pun pendet penggalanipun aja sing-sing lho kowe. Kowe mung sak swarga nunut neraka mbablaso. Wah, kudune lak katut iki mbablaso. Lamun ana swarga yen tetesing luhur dados sperm laki-laki itulah nanti yang akan menjadikan sesuatu baik dan tidak. Mila wonten Surakarta wonten nama serat ingkang nama serat niti mani. Dados kalau semanten
manten badi pengantin putri, calon pengantin putri, menika dipun pingit, pangertesanipun pingit menapa Bapak Ibu? Ngerti ini lah orang entuk weruh wong sapa-sapa ta klentu. Pingit menika homeschool. Persiapan untuk menikah. Menika pingitan. Ajar menapa-menapa, sok kowe masak piye, ngladeni piye. Mangkipun waos. Kartini dalam perspektif budaya Jawa, ketingalipun kula pun lebetaken nyerat menika. Menika nggambaraken menawi Kartini menika sekawan taun dipun pingit. Hawit olahipun londo, pingitan menika dipun gantos, yen itu adalah menjelek, itu adalah jelek dan tidak berguna untuk perempuan. Sebab londo nggih kuwatir. Yen niku do kaya Kartini kabeh. Dados sekawan taun no Kartini dipersiapkan untuk menikah. Homeschool. Iye, latihan menapa-menapa ngaten menika. Ajar, sok yen anakmu lagi selapan kok panas, orang yang dokter ning wis dikandani yen iki eneng uwawan ngaten. Masak piye, ngladeni tamu, bojo lan sak piturutipun. Menika wonten pingitan. Winastan ono neraka lamun hamadai asor soring wiji kedah sinau. Wiji sing becik kuwi sing piye warnane? Wonten pundi menika Kanjeng? Serat nitimane. Wonten Kanjeng? Wonten ning kuwi ra tau dikekke. Mila wonten menawi Surakarta menika damel omahetan menika kondang pun silir. Ini sak menisan wonten-wonten. Menawi sak menika stasiun tugu. Dados kalau semantena pawestrina mangertos kawontenanipun ingkang kakung. Iki sunah Rasul, Mas, ning dudu ora penak. Sebab yen tak tonton cinandra saking Mandrawa Tirta Kamandanu kok sumwirat soklat rasa. Mila to wonten to cinta satu malam melahirkan anak yang luar biasa. Baiknya awit nggih menapa tetes ing koma ingkang sae. Lahirnya hanya di cinta satu malam. Ning eneng ketoke anak bangsawan ning wis mbejijati ramekakat. Awit mapanipun si koma menika mboten pas. Mila lamun hamadhe asor-soring wiji, wiji haning pro priya, wijinya pria menika ngaten. Mila pun tata nyenyuwun njaluk wis rina wengi sini mung prihatin, prihatin ke anak le arep lelumban ning Pabrayan Agung. Ngaten. Mantu inggih menika saking tembung antu menunggu, inggih menika nengganipun badhe pengantin istri dumateng kakungipun. Dining kangko kalih bilih mantu menika madosaken judu kangge anakipun pawestri. Saestu. Menawi kula semanten menika sinebat perawan tuwa menika umur 15 taun iki jarine. 15 taun perawan tuwa. Sebab menapa menika wonten pancatanipun kula semanten kangge ngrembak Roro Beru Kanjeng Ratu Kencana ingkang nyerat Truntum menika yuswa kawan welas sampun kasengkak kena luhur dados prameswari dalem. Dadi punjul kok jari perawan tuwa. Sampun wonten kangge. Salah singpun kados pundi acara mantu menika lumampahing sanjawining keraton. Keraton sampun piyambak kula aturaken. Tata-tata dhawuh utawi panggih wonten sanjening keraton mawi pranatacara utawi pambiwara mawi tata-tata pasrah panampi kerobongan katindakan wonten sangajenging tamu. Kerobongan menika janipun nggambaraken mengulang kembali proses balangan gantal kalian ngidak wiji dadi. Nggih. Mila mboten pareng dipun tontonaken sak ngajenging tamu awit menika winastan saru. Saru dinulu. Lho, wonten menapa? Lajeng wonten pendangon. Kanjeng, mulai kapan itu kita kok diperkenankan untuk mengeluarkan upacara kerobongan di luar? Mesti ada yang memperbolehkan. Keraton juga diam-diam saja, bukan diam-diam saja. Keraton memang memerintahkan.
Ingkang Sunan Kanjeng Sunan Pakubono kalih welas sawarga menika dawuh kalian Kanjeng Yoso. Kowe goleko kanca Pak Yoso andarno kerobongan kena di tindakke ana ngarepe tamu kuwi minangka tuntunan lan tontonan. Janipun mboten pareng. Nanging kraton ngantos sepriki nggih mboten badhe wantun menawa pikraman wonten sanget sing tamu mboten badhe. Nanging wonten sak jawining kraton dipun parengaken. Minangka tontonan lan tuntunan urutanipun wonten kacar kucur, ngunjuk rujak degan, dahar sekul penganten, nanem lan sak piturutipun. Menika pun parengaken. Pisan mertuwi wonten lajeng sungkeman atur pambagi harjo. Dini mangke ingkang mlebet wonten parti utawi pesta, menawi benten piyambak menawi pesta mangke mesinipun isinipun pesta werni-werni, menawi cara kina rikala kula tasih alit kon ajar juga iki mung dinggo arti sumbangke. Dados kalau semanten orang ngulek cah isi utawi SMKI PJ ngaten mboten. Kalau semanten kowe latihan ya. Menapa yang wis pokoke latihan sik latihan engko klono iki Kang Masmu iki engko somben tahun ngarep kae bulik Jakarta arep kagungan kersa kuwi joget. Dados kalau semanten joget kuwi disumbangke. Gandeng anak turune suraning iso joget dawuhi RRI utawi Sri Utari utawi isi SMKI Mas engko tak sumbangke ya ngaten. Menika ngaten sak menika dados piye bukan karena dipanggil oleh yang empunya kerja atau wedding organizer ning diaturi piyai liya mung arep disumbangke. Jer kae sak menika. Aku lho boleh duit to Mas. Nyumbang joget menika wis angger mantene karo sing tuwa moro dedepi kalian jeng saestu jeng. Kalau semanten kanca-kanca sanes panjenengan sumbang bekusan kula inggih jeng. Lalak muteri. Enjih no, gambyong siji 500 yen gambyong telu. Wah menika 500 tak kaya amplop lak gedhe dhewe sokan. Umpaminipun ngaten. Mila nyumbang bekusan sak menika pilih ora. Wis anu ya aku anu sampun sampun Kanjeng mangke badhe maringi menapa nderek bekusanipun. Wah cekot cekot. Menika. Menika gambaranipun menawi wonten Jawi, dados wonten bidanipun. Tata cara paiwan pengantin daup. Kanjeng Yoso Sawargi, Kanjeng Ugi, Kanjeng Raden Aryo Darmo Dipuro, menika pengageng Museum Radio Pustaka. Menika ngendika ngaten. Saiki dora ngerti tata cara Kanjeng Yus. Nggih, wonten dawuh. Ting blasur gedung wae dhisik eneng gedung sing dinggo tata cara siji Batari, Lura Wismanugra, Hotel Dana. Kuwi seneng angger-anggere dhewe, saiki ora. Gandeng saiki sing nonton ya dora ngerti tatanan. Tegesi tatanan, tatananing tata cara. Dados ingkang pun namakaken yang dinamakan daerah khusus protokoler menika tengah. Tengah ingkang dipun gelari babut menika tukang foto rentuk metu kono. Mboten pareng, mboten pareng. Lajeng sinoman mboten pareng. Dados wingking kursi menika dipun paringi margi kangge gang kangge wirawirinipun sinoman tukang foto. Dados tukang foto menika mendhet namung saking antengan saking ngiringan. Lajeng mangke saking Jawi lan sak piturutipun. Dados kalau semanten sampun wonten pranatanipun ngaten. Lah sak menika tukang foto malah noto dukun manten to. Bu, diulang Bu itu. Itu nginjanya telo diulang Bu. Lah tata cara sak kecelapan rentuk dibaleni kok dikon baleni mung arep dijukuk gambare. Lah ngaten menika. Menawa teges sampun ewah sedaya. Nggih sinaos sedaya mesti nganggo tembung nu jaman kelakone wis menampuh piyambak menika. Dados kalau semanten ngaten menika. Ingkang pikantuk wirawiri wonten tengah sinten amung tamu. Ingkang meratitesan, ingkang kawogan meranata menika wirawirinipun wonten tengah karpet menika. Sebab menika klebet jalan protokoler, protokol. Manten pisan rawuh gitu. Menika wonten tengah menika. Mila tengah menika satu tempat khusus. Tamu wonten kiwa tengen namung mangke karo dundang-dunding karo ngrasani. Bisane kuwi to.
nganggo kupluk, korpri, ngisore soklat, iki malah raja domeneh, serandal capit, umpamini pun ngaten. Karena ada di tengah, mila petugas ingkang meranoto bisan mertuwi, ya ketah tegas. Mangke ingkang patut pun tontonaken tamu ingkang pundi, ora kabeh ngruduk mlebu. Kadang mula ngruduk to, ngruduk, pinten rong bis. Ya, ngaten menika menika semanten mboten pun tata. Lah, menika mlebet wonten pahargyan ingkang ngaten-ngaten menika. Dene salajengipun tugas nganti kemawon menika wonten tata caranipun. Nganti petugas nganti kakung menika kedah garwanipun ingkang nganti putri. Mila kalau semanten menaik kumbokarnan utai rubuan, wonten menika rubuan nggih. Oh, dapuan panitia. Menika menawi ingkang kakung dipun dawuhi ingkang mangke sukawangsulan te jawabanipun nggih dereng kantenan. Mbah, pun suwun donganipun, Mbah, nganti manten. Kalau semanten sepuh kemawon nganti manten. Badhe pun suwun sawapipun. Padhe nganti manten nggih. Sik, budimu asmanin rakumat ya gelem yen ora-ora. Sebab nganti menika kedah jumbuh manten ketemu manten, sing nganti ketemu sing nganti. Mboten kok peh goleke. Wah iki mbang iki Mbak Yum karo iki kok anu-anu. Wah iki bergasipun mboten ngaten. Dados sing kang pun pendhet sangatipun no sekalianipun menika ngaten. Nggih. Lajeng pun cepeng jendhikipun majeng mlampahipun tindakipun ngetutaken wiramaning gongso kodhok ngurek. Ketawang dendo gede, saksamunipun kecer mungel. Aduh, HP ku neng kono. Kowe nggawa kodhok ngurek. Kodhok ngurek. Nggih, nggih. Anu Kiai Jet Audio. Lunje menawa sampun kondang, menawa Jet Audio. Dados sak menika sekeca ngaten. Tinimbang duwe asisten utawi pasrah kalian tukang tunggu tip. Gitu, kodok ngureo isine kapan-kapan lho cukup. Menika tata cara panggih badhe mlampah menika ngaten. Mboten kok ngurus-ngurus wis. Menawa teges ora mudeng nganti manten arep panggih. Nggih. Dados wonten tengaranipun kecer namanipun. Nggih. Ingkang manggihaken ya ora mudeng sisan. Wis mungel di ayo. Lah sing nata wis meni-meni ditoto di sawang tamu gen ketok kit mata wes sing manggih kemana ayo cepet lah menika wes ora gaduh blas. Dados menika pun toto mangke pun kandi kirang tigang tumbak tembungipun ngaten nembe pun lepas manten tindak piyambak ngelangke lajeng mangke kirang kalih tengah tumbak nembi balang gantal. Lan balang pun ngaten. Kakung kedah kumlawi ini pun ngaten. Nggih. Pun neri jojo. Sinten ingkang mangki badhe maringi pangertosan menika? Setunggal juru panggih kaping kalih ingkang ngandi. Ingkang ngandi gadah kewajiban menika. Menika ngaten. Lajeng ingkang putri mlumah pun uncalaken ngaten. Nggih, mboten kali-kali pun ngaten. Menika kali-kali pun ngaten mangke dalu mboten gathuk menika. Sebab menika sampun minangka lambang. Lah, dawahipun asta menika saking nginggil lan ngandhap menika nuwuhaken mangke wonten tata cara ingkang nama colokan. Menika ngaten. Dados ngaten menika. Nggih. Bibar menika mila sampun pun sebat to mangke wonten panyandaranipun manten
pilih suruh matemu rosim no sanajan bido lumahlan kurpe bla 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 lan sak piturutipun lah bibar menika lajeng manten putri jengkeng saperlu sungkem rumiyin bibar sungkem selopipun anun sewu sukunipun penganten jaler dipun wiji dados miji menika mboten namung setunggal wonten ingkang bantah itu kan cuman protokoler jadi cuman ritual saja kan ndak pakai dua kali mboten menika wonten gandeng cenengipun kalian tutur sewa dinuwih paugraning salulut badhe sarsmi menika kudu resik-sik menika gambaripun sarsmi pirsa sarsmi nggih nggih menika kedah wijik rumiyin dados resik wijian ingkang sepisan no nggambaraken menawi badhe sarsmi kedah resik rumiyin reresik rumiyin bibar menika sukunipun manten kakung menika pun cepeng kalian manten putri pun pasaken wonten legoan lan tigan boten kabuntel plastik kados dene bayi tabung menawi tasih ngaten ateges panjenengan dereng mangertos menapa menika dados juru panggih. Mangke nyeprot Kanjeng, lah panjenengan urung ajar kok nyeprot. Menika panci nun sewu sukunipun manten kakung dipun cepeng dienerke. Wonten legoan menika lajeng mangke dipun krukupaken. Kerepyek bibar menika nembe dipun wiji ingkang angka kalih. Menika ngaten dados bar sarsmi menika nggih ketah keramas. Pikajengipun ngaten. Mila donga sinandi maknanipun wonten ing daup utawi panggih. Daup panggih temu menika sami nggih ngaten menika. Nggih. Salajengipun dipun popoki toya wening wonten gethokipun menika namung badhe manggihaken lajeng tinang sulan. Utawi dipun taleni alusipun mila wonten tata cara mangke mantu wulanjar mantu dodo sekarang dadak ngecos tumper menika dipun cos menika alusipun alus menungso menika dipun menapa nggih sampun dipun sarujuki menika alus menapa mapanipun merinding menapa wonten kidok mboten wonten sikut mboten wonten suku merinding lho ning yen merinding disko nyemangaken nggone ngendi mboten mangertos nanging merinding menika mesti wonten kitok awit menika margi alusipun lah sinaoso sampun panjenengan nindakaken perceraian di kantor urusan agama menika panjenengan dering pisah kanthi alus sebab rikala panggih panjenengan tinangsulan ing reh satataning adat mawi dipun popoki toya wening wonten kitok menika manunggalipun alus. Engko ngerti sing kakung wis pegatan kok arep omah-omah panjenengan kemeropok panas. Apa iki? Wis udarmara. Lah menika awit tasih wonten tinang sulan menika. Lah menika ketahun udari rumiyin. Mula wonten tembung mangke yen kowe arep rabineh ngecos tumper. Lah menika pikajengipun ngaten. Nggih. Tigan mboten kabuntel plastik. Menawi wonten kedadosan kok dukun manten nganti wis dandan ayu-ayu kecerotan kuning ndok menika ateges lendawi mantene kakung ngawur Mas tidak digejros. Ampun wis dilewer menika ampun wis apik ae. Lah, mila lajeng pangatos-atosipun wonten plastik gen resik pikajengipun ngaten nanging menika nilari nilar saking makna sinandi ingkang mangke badhe katindakaken. Sing petahipun kuning kalian petak dados tunggal menika mangke rembesipun nggih wonten nenjewu rajangan pandan. Kala semanten natanipun tigan tembeyan menika pucuk kalian bongkot wonten to ingkang pucuk menika lincip lajeng bongkotipun ageng menika nggih anggenipun mranata wedal panggih menika nggih kedah pun sambetaken kalian kutub utara dan kutub selatan. Kados dini menawi panjenengan mirsani piyayi ajal utawi sedo. Wah kok dadak ngaten nggih. Lah menika adat tata cara
Ngantos mriki bab ngatur menika mboten nate pun andharaken werdine apa. Nggih menika bahwa kehidupan manusia terikat dalam pusaran magnet bumi yang ada di selatan dan di utara. Menika wonten Jawi sampun menapa menika ndamel ngaten menika. Bibar lajeng menika pun tanting sadetek sapengawi menika sami benajeng ngaten. Bibar menika manten putri kedah nindakaken peradak sina. Kalau sampun nanti kalau dipun bel kalian Prof Timbul arkeologi. Prof Timbul Prambanan. Jeng dawuh Prof. Peradak sina kok wonten manten. Lah seratoto cara sebatanipun ngaten napun gantos sanesipun nggih. Wah, ngono kagunganipun sinuwun lah nggih monggo mangke panjenengan waos piyambak. Sebab wonten tembung pradak sina prasawiya menika wonten tata cara candi berputar ke arah sarung jarum jam menai prasawiya itu di candi kidal menika candinipun Anusyapati menika berputarnya kebalikan dari searah jarum jam penghormatan pengaji-aji terhadap yang dihormati menika mantenipun kakung menai prasawiya menika manten menai penghormatan terhadap raja bukan kepada dewa. Menaik kepada dewa menika kanan. Menaik kanan prasina. Lah menika ugi kasrat wonten paugeran tata busana. Putri menika kedah pradaksina. Saking kiwa mesti nengen. Lah kakung menika prasawiya saking tengen mangiwa pinanggih wonten ing tengah. Wiru wiwiren hayo kliru menika mapanipun wonten tengah. Rakyat yang saya kira tadi, iring ke sidik. Menikah ngatan, wiru, milo panggih pun panggih wonten tengah. Lan ubeti pun, bebet kalian nyamping mesti badi bitu. Menai nyampingan menikah saking kiwo manengen, menai bebetan menikah saking tengen mangiwo. Sepatani pun sampun bitu, menikah menai Surakarta ngatan. Rampung itak wijik, malih, bibar, pradak sina jejer dados mboten ngeparengaken menawa lajeng mak sleyor mbokongi kagung menawa mboten pareng kedah nun sewu bekti kalian kagung kanthi cara mboten badhe mbokongi kedah mubeng lajeng wonten wingking sinaosa wonten wingking mangke menawi tindak nglangke tindak sekalian mboten panggih menawi panggih kedah jejer. Panggih menika kedah jejer. Menika mapanipun putri menika wonten iganipun kakung iring kiwa. Dados jejer ngaten menika ning putri pun papanaken iga kiwa. Menawi foto nggih ketingalipun kakungipun tetep wonten wingking. Sinaosa menika jejer. Menika gambaranipun menika sampun kasrat wonten ing serat tatacara. Mriginipun wonten sono pustaka Keraton Surakarta atining. Menika ngaten. Mboten kok jejer mlaku bareng sok-sok kakunge nang ngarep dhewe, sok kakunge ning mburi adoh, putrine nang ngarepan dudang-duting ngono kae. Mboten. Jejer. Mila anggenipun mlampah menika pun sebat menika sarimbit. Sarimbit menika wonten ingkang negesi berjalan bersama dengan suami dan istrinya. Lajeng dados sarimbitan mlebet wonten toko kain dados sarimbitan melayan anak kula masani seragam panti iki kula kalian nyonyah menang wah ini anak-anak dari panti asuhan wah iki jan ra cetho ya peh kembar ngaten menika menika nama sawitan kembar menika sawitan sawit menika kembaripun iket kalian sinjang menika ugi sawitan kembar sinjang lajeng kebaya kebaya abaya abaya baya kabaya aubaya nek saking Arab lajeng datang Portugis kalau semanten kula pun suwun nerangaken datang Dharma Wanita menawa apa itu kebaya Kanjeng Yus sak semester pun singkat tigang jaan kalih jam. Nyambung ngaten to. Bibar menika jejer
menika tata cara panggih rampung. Tata cara panggihipun. Lajeng menawi wonten Jawi lajeng kasingepan selindur. Bapak Ibu wonten wingking. Menapa maknanipun? Bapak Ibu sampun lilo legowo. Anakipun menika kawengku dening lare jaler sanes ing dados tresnanipun lampah sesarengan kanthi panjurung donga. Mila sinun pakubono kaping 9 menika iringanipun bibar kodhok ngurek menika umbul donga. Wiwit sinun pakubono kaping 10 dipun gantos laras moyo tindake. Dados wonten perediasi gantosipun iringan. Sinun pakubono kaping 9 mawi umbul donga melampah. Ngantos mangke dumugi Palenggahan. Menika ngaten. Nah. Ya, sakmenika saat sampun pengantin putri nindakan pradak sinamu pengenangan pengantin kakung gongso kodok ngorek sirep. Gandeng menika namung jet audio nggih pun alitaken. Alitaken. Wonten ingkang damel kembi. Wah nggih. Lah, kalau semanten wonten sisip panampinipun ngaten. Jeng menika menawi gongso langsung saged jeng menika gongso live lajeng saking kodok ngorek lajeng mangke pindah pangertosanipun sanes menika nyat yo mandeg. Mandeg kasih pan sinder lajeng sosok mangke wonten Om Frufipun saking Pambiwara Ti Pranatacara purnaning tata cara pangging penganten kanthi hang laras moyo tindake laras moyo sasmita gending ngaten lajeng mlampah panci mula kedah mandeg ning wonten ingkang ngempyungaken nggih to kanca-kanca campur sari, kanca-kanca gadon sanesipun, njeng ndadak mandeg njeng pun bablaske men terus mungkin bablaske terus mungkin mlebet tengen acara eskarepmu. Sebab menika badipun pendet garap manten menika kados dene garap pegelaran. Dados pun padosi angelipun. Dados pun padosi kyunipun. Sepados tunggal kene tunggalipun mangke mlampahkan disae. A maju B siap, B maju C siap, ngantos sak piturutipun, ngantos mangki, tamu menika ngertosipun bayi, kok urut melaku terus tanpa mandek, ning yo sumambung sekeco, menika adalah garapan karya seni. Dados menika tata cara menika ritual, panggih menika, nanging ingkang swalikipun menika wonten garapan. Mila dipun prayogekaken, tamu menika rawuh mung nyumbang, yo dikei tontonan sing becik. Ora tontonan sing ora cetha. Wonten to tontonan sing mboten cetha kathah. Mangke ngerti kok ibluk ora iso jawab. Lah, mila kanthi menika dipun prayogekaken mranata menika, menika namung sabyantu kalian ingkang kagungan kersa, gandeng sakmenika patembayan gotong royong menika nggih sampun tebih. Itu do kagungan kersa kabeh, do nyambut gawe kabeh dadi narep rewang kangelan. Mbebile menawi wonten dusun tasih mlampah. Ning wonten kita sak menika namung pasrah kalian EO and wedding organizer. Mantenipun nyambut damel wonten Batam, kalihipun kakung wonten Jakarta. Ora entuk cuti, entuk ini cuti mung setu Minggu Senin kudu Bali. Ingkang ngurusi sinten? Bapak ibune. Bapak ibune ora iso mudeng lajeng pasrah dateng wedding organizer. Sampun ngaten kemawon. Mending nyelaken malih yen manten sak menika ora ngerti tata cara. Manten saking Jakarta njujuk dateng hotel Dana. Priyase wis jam 4:30 wis mapan. Manten sekalian menika dolan ke Friday. Ora cetok to, dibel malah. Apaan kan nanti cuman cepat, kita cuman berias cuman berapa 10 menit kak. Wah, menika priyasipun mutung dong mulih kabeh. Karena tidak ada menapa menika nggih, pendahuluan untuk memberitahu kowe sesuk iki tangimu subuh. Kowe sardiria sebab amung tamu liyane lak sakmene ngaten. Tapi ada juga pengantin-pengantin yang tidak mengerti babagan menika. Tata cara panggih purno lajeng laras moyo tindakipun. Menika ngaten. Ah, purnane ngatur terima kasih. Matur nuwun. Mboten ketingal ingkang kuning menika awit menika aksara Jawi.
Nggih. Laptopipun menika laptopipun Bu Kepala Sekolah. Wonten wingking menika. Nggih. Menika kula ambil rumiyin sebab laptop kula menika laptop ingkang nyawa balen. Tegesipun dadak suwe sebab kula semanten sampun nanti dawah makbrek ngono kula sampun alhamdulillah. Wah alhamdulillah. Engko nyangkup operasi beres. Lah ngeten. Malah mak cedit ya. Ini jenenge nyawa balen menika murupe suwe banget. Ngaten Bapak Ibu, mangke menawi wonten pendangon badhe kula ladosi sak gaduk kula anggen kula suka jawaban. Ngaten matur nuwun. Nggih, matur nuwun dhumateng Kanjeng Yus. Nyuwun kepulaipun kangge pakurmatan dhumateng Kanjeng Pangeran Budayaningrat. Sawetawis gayut kalian panggih tetelo menawi dipun blebesi saking pangandikanipun Kanjeng Yus kala wau wonten kalih bab ingkang pun ngendikaken wedharaken menika wau saweg bab panggih. Tegesipun panggih menika wonten ngajengan nalika wiwit saking balangan gantal ngantos wijian midak tigan wiji dadi nggih wiji dadi ngantos pradaksina nengenaken dateng ingkang kakung wonten Ngayogyakarta nggih sami sinangenaken dateng kakung. Nah estunipun wonten menapa kalodhangan panjenengan badhe pitakenan dumateng Kanjeng Yus sumangga. Terus kembar mayangi piye upamane? Terus nek yojo kuwi ana tampa kaya nek Solo wonten kacar kucur lagune piye? Lah monggo mbok bilih wonten pitakenan taksih wonten sawetawis kalodhangan wekdal. Kula aturaken dumateng para kanca sedaya. Semoga wonten ingkang ngersakaken. Monggo. Monggo nggih. Sebat asma nggih supados sami uninga utawi sami pirsa. Monggo ngajengan menika. Sebat asma saking budi ngaten. Wilujeng dalu Kanjeng Budayaningrat. Nama kula Kuswoyo saking Pemalang. Ingkang badhe kula sunaken priksa menika tata cara nalika sinduran. Wonten griki dipun terangaken Bapak Tutwuri Handayani wonten wingkingipun Ibu. Ananging wonten ing Pabrayan Agung kathahipun nalika tata cara sinduran menika Bapak wonten sak ngajengipun pengantin. Matur nuwun. Nggih, wonten malih saderengipun kawedhar. Semoga bab sinduran nggih menawi dereng semoga mbok bilih saged pun paring pangandikan rumiyin. Nggih. Tata cara slindur utawi sinduran menika satusipun minangka tandha yekti menika mulai jaman sak menika surat nikah. Loh, kok surat nikah kalau semanten keraton dereng ngedalaken surat nikah? Pikakahipun mboten wonten. Pikakahipun namung wonten setunggal menika slindur utawi salindur ingkang kalih menika sinjang truntum. Sinjang truntum menika minangka kalian slindur minangka menika bakuning paningset. Dados bakuning paningset menika yen arep nyaosi besan kakung menika ya truntume ya truntum sing apik, aja kok truntum saringan tahu. Sebab nemake badhe kasimpen. Unagem. Lho, aku entuk kok besanku truntum. Dilingke aku kudu prihatin. Truntum menika gambaran prihatin. Saking Ratu Mas anu Kanjeng Ratu Kencana menika. Lajeng slindur menika manunggalipun jalu lan pawestri, lanang lan wadon menika slindur. Abrit menika lambangipun wanita, petak menika lambanging pria. Dados kala semanten bibar slinduran terus lindur menika ora entuk tilas.
mangke ingkang badhe pun agem slinduran menika ingkang kangge wonten ing tata cara paningset serah panampi paningset menika wonten slindur, wonten sinjang truntum, wonten BH, wonten sesupe lan sak piturutipun. Menika ingkang pun agem menika. Lah panjang ternyata sekarang ini kita memberikan manten itu bekas-bekas semuanya. Iya. Mongko manten menika ngantos wonten tembang dandang kula pengantin anyar iki. Mbah. Dandang kula pengantin anyar no sampun nedahaken yen manten kuwi yo dianyari sak kabeh. Bengi yo nganyari. Lho saenun sewu. Lajeng tata cara ingkang badhe dipun agem menika nggih kedah anyar. Jari anyar. Slindur anyar. Sebab hanya sekali itu saja dipakai. Mboten tilas. Wah. Terus kita akan berupaya bagaimana Kanjeng? Menika ibu-ibu harpi wonten Semarang. Kula menawi ngisi wonten Bill Strong Solo, wis mendinjeng, kita nanti dapatnya apa kalau ndak kita ndak bisa bermain seperti itu. Entuk wis to, kowe entuk duit. Tadi ada yang tanya, kenapa siraman di keraton tidak pakai bunga, tidak pakai yang namanya serimpang bunga. Lunyan keraton namung prasaja waloka mboten arep adus kok ndadak nganggo didandani nganggo kembang akeh banget. Lah itu kan batine ning kono jeng wae ora anu aku entuk opo-opo ah. Ya ngono ya ngono ning aja ngono. Kuwi namung ora yogekaken. Slindur itu bisa ditawarkan. Mulai panjenengan mangke badhe ndandosi manten. Bu, sejatosipun wincing badhe kangge sinduran menika ingkang anyar. Gitu. Lho ngoten, Mbak. Oh, ngoten to. Satu, menunjukkan bahwa inilah tata cara resmi. Niat kudune ngono manten ora kena tilasan. Tilas bekas ndak boleh. Ping pindho ya aku engko sing goleke. Ya sudah borong. Ah, pancen datang Beringharjo, borong lho wae, terus engko notane diganti. Lho iya to. Lho iya begitu. Lah kenging menapa? Slindur ini hanya digunakan oleh manten yaitu mangke bibar menika lajeng pun lempit pun tanggali pun lebetaken wonten lemari. Iki lho anakku wedok sing angka telu, sing angka loro slindur iki. Dados kata slindur itu merupakan bukti zaman dulu begitu. Dados mboten wonten akad nikah. Surat nikah belum ada. Sasampunipun tahun pinten nggih? Swidakan seketan nembe wonten KUA ndamel nggih surat nikah ning mung dolancangipun ya saking buram ndelemok-ndelemok mboten cetha menika. Lah ngaten-ngaten menika. Dados kalau semanten ingkang kangge tandha yekti yen kowe dadi manten napa? Wonten sinduripun. Lan sinduripun menika mangke kangge pikukuh menawi badhe melerai kedua mempelai yang baru cetha nggih. Urip bebrayan menika wis diniati mesti bar kuwi panggodha eneng. Itu adalah rumus. Dados wong dadi manten ya dikandani mila ular-ular menawa perlu. Ora mung yen dadi manten kuwi kepenak tok mboten. Mesti lamun to ning kono sedya utawa cita-cita ning kene panggodha wis sumanding. Mula nyinyun karo Gusti Allah kiat nampi penandang lampaing panggodha. Mboten disingkirke sebab panjenengan nglampahi menapa kemawon mesti sudah disandingkan yaitu namanya ujian. Wah ini ngoten. Menawa kedah cetha. Dados slindur kala wau kenging menapa kok Surakarta wonten wingking Ngayogja wonten ngajeng. Menawa sampun wonten seratanipun kula mboten badhe mbikak Jatisari kalian Perjantin Kianti. Sebab menawa tata cara wiwit Sinun Pakupono kaping 3 menika wonten ngaturaken Kiai Kopek lan sanes-sanesipun menika kalebet menika. Dados menawi Ngayogyakarta menika tuladanipun Rama menika badhe nenuntun ngandani dalan, ngoleki dalan. Menawi Surakarta mboten. Kowe wis tok niati omah-omah. Kowe nggih ingi wis tak sirami nganggo ageman sinjang cakar pamrihku kue kaya pitik
ceker-cekero urip bebrayan. Benten to sampeyan. Omnai ngayu Yogyakarta pun tuntun. Lah, rikala Pak Harto mantu. Pak Harto menoh kalian Pak Harmoko. Dados kalau semanten menoh cara katancanipun menika Pak Harmoko. Pak Harmoko itu yang memberikan ulasan. Pak Harto melakukan, Pak Harmoko memberikan gambaran. Hati turut no sa Indonesia. Kabeh angger wong mesti kaya Pak Harto mantu wonten ngajengan. Ngantos Surakarta ki mawon nggih, aku mung tiru-tiru Pak Harto. Surakarta kalau semanten ngaten. So Pak Harto wonten ngajengan. Lho pun aku presidenku Pak Harto, aku limblonjo ya Pak Harto. Ah wonten ngaten yan. Menapa pasus? Aku ya meneng wae ya arep piye ra dibayar kowe kok. Lah ngaten nika. Dados wonten pilahipun. Lan mboten saged merawoso, Mas. Nyuwunipun ngaten ya dituruti no panjenengan no penjual jasa. Ora dituruti ya sesuk sing sekaru iki ndadak isik ndadak ngene sugah wis. Ora diceluk neh panjenengan. Ya dikandhakne unjih menika pikajengipun menika. Jadi kita harus bisa menerangkan. Nggih, aja meksa kowe kudu nganggo Surakarta. Wah, sampun kleru. Ndak boleh itu. Pengen cara Banyumasan ya yes, ben Surakarta menika mawi cara Banyumasan nggih menika gagrakipun ingkang nama Pigalan. Lah, ingkang badhe kagungan kersa menika Sentana Dalem. Wah, ampun kula kaya ngek kuliah, Mas. Aku geger. Iki apa iki Pigalan? Wah, pengageng Sentana menika bengok-bengok. Iki apa? Lah, sing rumangsa garwane Sentana menika gandeng duwe no, duwe kumpulan pedagang pasar klewer. Wah, pedagang sedaya to menika. Yang digawe diceluk jagong nganggo Pigalan tiru-tiru wah jebule ning keraton ora eneng sing jenenge tata cara Pigalan wah dados rapat panitia dados duka wah pengageng lak isinipun namung duka duka tukang tukang tuding dawuh ngoten menika ampun jenggus wah bengok kula di kaget terangno kene ora eneng sing jenenge Pigalan nggih sareh terang. Nah, kebacut nangis sing digawe. Rumangsane arep madani kancane sing paguyuban pedagang pasar dewer jebule ning kasentanan tata cara Surakarta mboten wonten ing nama Pigalan. Ya kita harus problem solving lho, golek solusine. Ya mesake widing organizer wis tata-tata, golek wong mikul, golek wong apa-apa bareng anu dibatalke lah ya. Lah menika nggih ngaten menika. Menika kula nglampahi dhuwur ngisor ngaten nek lampahipun sing ngaten nika. Dados niki kedah saged. Bagaimana problem solving ini terselesaikan. Mila kanthi menika kanca-kanca jangan merawoso budaya sulaya mangkinan. Apa di situ yang diangkat? Ya sudah, kita mengalir saja sebagai seorang profesionalisme pelayanan terhadap masyarakat dalam hal budaya. Mila lelatos ya. Lelatos. Ngaten. Ngaten nggih. Tasi wonten kalau dengan wekdal sawetawis mbok pilih wonten ingkang kersa. Monggo, nggih. Kula njeng, bekti kula katur njeng. Desis. Badhe nyuwun pirsa njeng kalih perkawis. Ingkang sepisan kula nyuwun pirsa paraga ngloles duwung. Awit wonten pabrayan menika asring sanget juru sumbaga utawi juru rias menika ugi dados pangloles duwung. Alam menika menawi saking Surakarta tapi gagrek Surakarta menika yektosipun kados pundi setunggal menika lajeng angka kalih kala wau kula imbal wacana kalih Mbah Suto kalih Moteguh gayut kalian gending Kebugiro menawi wonten Surakarta menika kados pundi jeng awit wonten Pabrayan Agung kaprah sampun katindakaken menawi Kebugiro menika kinarya pangiring kadang pisan menika rawuh wonten ing sasana pasamuan menawi saking gagrek Surakarta kados pundi jeng nyuwun piterang matur nuwun kula konduraken nggih matur nuwun disis lan menika sawetawis wekdal awit winatesing wekdal pramila mbok bilih radi ringkes monggo sing ngaten nggih oh nggih monggo sisan nggih matur nuwun nun sewu Kanjeng Budaya Ningrat wonten kalih perkawis ingkang badhe oh nun sewu kula Jek Haryanto
wonten kali perkawis ingkang badhe kula suwunaken pirsa. Ing sepisan menika rak sampun kaprah katindakan wonten ing Ngayogyakarta sanajan panggih gagrak Surakarta, namung ugi taksih wonten ingkang ngagem pisang sanggan niku kapurakan kanthi pasrah pisang sanggan. Lah menika ugi wonten ingkang ngagem wonten ingkang mboten. Prayoginipun kados pundi lajeng ingkang angka kalih bab kembar mayang menika kanca-kanca perias menika murih ugi mantep nggih. Kembar mayang menika rak wonten ingkang liron, wonten ingkang kepanggil lajeng medal malih. Lah menika kajengipun kanca-kanca menika mantep. Oh, ngendikanipun andharinipun Kanjeng Budayaningrat murih samangkih kagem kanca-kanca mriku mantep. Matur nuwun. Nggih, matur nuwun. Lajeng kemawon, semoga. Menika disisurmiin nggih. Ingkang angka setunggal sambetipun kalian ngelolos duwung. Juru paes, juru panggih, sok-sok mangke ngladosi wonten tata cara sungkeman kanthi cara ngelolos duwung menika ingkang dipun tulat wonten ing keraton. Setunggal. Keraton menika ingkang nindakaken tata cara sedaya menika abdi dalem putri. Kakung mboten. Dados cawe subur rampe panggih panggih dumugi majengan menika sedaya abdi dalem putri kakungipun mboten wonten. Lah, ketentu ngladeni ning keraton bareng anu dadi prias ning jaba. Kula niku teng keraton nggih ngeten iki, sampean ampun sing-sing wonten ingkang ngaten. Wis ngaten kok cerewet. Apa-apa rumangsane ngertine yen kingku sing lolos kakung kok sampean niku cik meneng mboten wah nganggo lu barang. Nulo mung gandeng dhek ya disulayani. Nggih kula mangertos. Bilih wonten ing keraton Surakarta diningrat sedaya tata cara menika ingkang nglampahaken ritualipun menika putri. Abdi dalem putri sedaya. Nggih. Wah mangarsani lampah Gusti Ratu Ayu wonten ngajengan mlampah lajeng mangke badhe manggihaken sampun putri sedaya cecawis wurampe putri mangke dateng kerobongan inggih putri sedaya lajeng ngantos sungkeman sungkeman wonten ngajeng kerobongan menika dateng utusan dalem ingkang dipun dawuhi sinuwun dados sulihipun menika inggih ingkang mranata putri ngelolos duwung, angel banget mau ngelolos duwung menapa menika basahan menika angel. Sing ra mudeng njutut mah ambrol kabeh. Nggih kok mah dandan ning dhuwur panggung gara-gara basahane ambrol. Lah menika. Menawi menika gandeng sampun kulino. Wonten nglebet lajeng wonten jawi la praktek. Mongko tata cara wonten jawi menika sampun katata. Sedaya ingkang lumampah menika kedah sakalian. Sakalihan. Sama setunggal kalih menika luru dadi siji sing luru menyano melakukan satu pekerjaan kuwi mesti sakalian kuwi mesti bojone yen dudu bojone mesti hakalian wonten to sebatan hakalian lenggah wonten nginggil sing kakung wis edo diganti putrane sing kakung nyebute ora kok sekalian karo putrane mboten ning hakalian lah ngaten-ngaten menika menika nedahaken dados disis pun bentenaken menika ingkang pun tulat nglebet. Jawi menika ingkang lumampah sedaya kedah sakalian. Mapak pisan sakalian. Pisan mertui mesti kedah sakalian. Badhe menapa? Ngaturi jumeneng utawi ngaturi anggenipun jumeneng pisan lan penganten menika nggih sekalian. Adanipun ngaten. Lah menika gambaran menawi lampeng tata cara wonten Jawi menika sedaya katindakaken kanthi sakalian. Nganti manten ya kudu sekalian. Amung tamu yen iso sekalian. Iya. Menawi netahaken. Lajeng mangke sawitanipun mboten kok seragam paguyuban. Menawi sampun amung tamu ya seragamku karo bojoku ora karo liyane. Menika anggih denger kula semanten. Lan tiyang Jawi eyang kula nun sewu, bukannya sombong. Lemari tiga menih sinipun sinjang sedaya. Sebab bibaramung tamu langsung sesuk obo. Lajeng dateng serengan, lajeng dateng menapa-menapa pundi menika. Ndawung menika. Namung badhe ndamel sinjang ingkang anyar dinggo cepak-cepak yen arep amung tamu sing teko. Sebab Jawi menika hedonismenipun inggil dikembari moh.
sing kembar ya mung kowe karaku, bojoku liyane ora. Dados mulai candi luhur ndamel sampun sesuk eneng sing nganggo, wis dinggo bune. Wis ayo ndang golek mori sing apik, pesen gawe liya cakrik liya. Ngaten. Lajeng mangke pun tata menika kalih niku. Wonten lemari, menika Jawi ngaten niku. Sambetipun disis nggih sing sunggal kala wau dining kalih babagan kebogiru. Kebogiru menika wonten kalih. Lancaran kebo giro, giro panjang lan giro pendek. Menika produksi Lokananta. Menika pepari rawuh rai. Pepari anu dhewe nggih. Ketuanipun wonten. Dados Lokananta menika wonten sambetipun kalian lampahing tata cara kala semanten. Giro panjang menika kangge nampi tamu. Nggih, kala wau pendangan saking giro panjang dolong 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 kong menika ingkang panjang menika kangge nampi tamu, rawuhipun tamu, rawuhipun pisan saged. Dene giro pendek dolong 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 kong ning lan dan kong menika kangge jangkepi atur pambagi harjo. Giro sepatanipun menika giro menika girang semua seneng. Kebu menika pepaes maeso saking tembung ngaten. Dados pahargian ingkang badhe katata menika lumampau kanthi girang semua. Mila antasipun atur pambagi harjo kalian kebu giru mboten keparenglet kedah nyawiji. Mekaten atur kula. Nglenggono kathah kirangipun angin kula matur mugi diagung samudra pangaksama. Agro kalam wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jet adi sampun cetek. Dolong dong. Ngaten-ngaten mboten kok lendeh-lendeh lagi. Dolong dong, mboten. Kedah dados setunggal. Menika ngaten ingkang giro pendek. Dene ingkang giro panjang kala wau. Kangge nampi rawuhipun tamu, gandeng pisan nggih tamu, pisan ugi saged kapahargya utawi kabiwado, katampi kanthi kebu giro. Menika ngaten. Lajeng ingkang bab sanggan. Sanggan. Sanggan menika saged katindakaken kangge tampilan performance ugi mboten. Kraton mawi sanggan Kanjeng wonten jenenge tebusan barang wonten Suruhayu, Pisangayu lan saubur rampenipun menika menawi wonten menika pun papanaken rumpin wonten kerobongan Prabu Suyasa. Dalem ageng ingkang sanesipun boten kepareng mlebet namung putri keman kalian sinuwun menika wonten saben papan benten-benten anggenipun ngecak aken kadidini kembar mayang. Kembar mayang menika badhe dipun damel menapa kemawon namung menika minangka simbolisme utawi tandha yen wong jejuduhan kuwi kudu nganggo kembar mayang. Menika mangke pun waos menika mazhab Wisnu. Mazhab Wisnu menika kedah wonten kembar mayang kudu ning patah, guneng gantalan. Menika ngaten. Lah, wujudipun kembar mayang eneng sing digapyuke bali neh, eneng sing mung sliringan, lajeng mangke anggenipun beto iki kudu perawan, yen iki kudu wis tuwa lan kudu wis mantu. Tuwa tok ora kanggo kudu wis mantu. Nganggo ngaten bareng wonten dian. Lah, bab-bab mengatakan mangke kawangsulno wonten papanipun sowang-sowang. Esensinipun tetep wonten. Mazhab Wisnu memang ada kembar mayang. Gagar mayang. Gagal mayang. Bayi mati cenger wonten kuburanipun wonten gagal mayang. Wujude padha ning lingarani beda. Wis tetak wis tetesan sedo gagar mayang. Bareng dadi manten tinenggan jangkep kembar mayang ngaten. Anggenipun nglampahaken sampun. Wis iki nganti ngetutke nek sing model ketoprakan kula niku sampun nate dibedhel kon dadi wasesa jati ora mudeng. Jeng ketoprakan. Oh, wis mangke panjenengan ngertos. Bae wasipun lak mangke kados dene penuangan RRI to. Wasipun ngaten-ngaten panjenengan ngaten dawuhaken selambung ngaten. Ampun kula nderek jebulin lebus kembar mayang to. Diwujudke ketoprak. Lho ya ora mudeng dadi wasis pun mangke Kanjeng Yus wasisa jati wonten nebus kembar mayang. Lho terus piye? Sampun to.
Lho iya, iya dagelan iya Jawa Timur bareng. Sampun menemangke Kanjeng namung lenggah, mejang kembar mayang langsung mlebet, sampun mari badhe kuntur pun dherekaken tanda tangan. Ya, siap. Ngatur menika. Dados ngaten nggih. Mbok bilih kirang marem mangke lumantar WA menapa-menapa ngaten matur nuwun. Nggih, matur nuwun. Kanjeng Yus menika sawetawis sampun kababaraken gayut kalian panggih sinaosa estunipun menawi badhe dipun menapa bablesi malih taksih kathah ingkang badhe kasuwunaken pirsa gayut kalian panggih kalian upacara kerobongan nggih Kanjeng wonten lebenan bawanipun winatesing wekdal pramila kacokapaken dumugi semanten rumiyin manggih mugi-mugi wonten ing pepanggihan sanes saged pinanggih malih kanthi pirembagan ingkang wonten gayutipun kalian pakaryan mliginipun tumrap panata cara lan ugi para kanca makarya. Katuraken gunging panuwun dumateng Kanjeng Pangeran Budayaningrat lan ugi dumateng sedaya para tamu ingkang sampun kepareng rawuh kangge lampahing sarasean wonten ing dalu menika. Semoga kasuwun keplok sesarengan kangge kula panjenengan sedaya. Nggih, mangaten kathah sisip atur kula anggen kula nderekaken sarasean ing dalu menika saestu nyuwun pangapunten. Saking kula kula cekapaken wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kondur dumateng panata cara. Iji matur nuwun. Jenenganipun Bapak Faisal Nursudi ing sampun kebarang minangka moderator wonten ing acara Saresian Paguyuban Panata Cara Yogyakarta menika kanthi irah-irah Toto Coro Upacara Panggih Dagrag Surakarta. Mila sawetawis kunjuk katur para pasarta semangga anggenipun metik inti sarinipun ing sampun kababar dening panjenenganipun Kanjeng Pangeran Budayaningrat. Mugi dayanono tumrap budaya wonten tlatah Jawi menika mirugaripun wonten ing Ngayogyakarta hadiringrat. Rehning winates ing wekdal semangga tumapak ing hadicara dipun pungkasi kanthi ngaturaken pamuji syukur wonten ngarsa dalem Gusti kang Maha Welas lan Kuwasa ndedonga anut kapitayanipun sowang-sowang ndedonga kula dherekaken alhamdulillahirabbil alamin pepilih anggen kula dherekaken wates ing hadicara purwa madya ngantos paripurna wonten duno tunggap juwun wonten ing sih samudra pangaksami. Oh jih, bila sahabat awis menika tasih wonten daharan, mau pilih wonten ngarsari pun, yang ketinggalipun sampun dipun kukuti nih. Iji, makaten saking kula mau pilih anggen kula matur kirang meranani nyuwun pangapunten, mau pilih topik balidai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang badhe ngersakaken kundur, oh jih. Iji, monggo, sedaya pasarta kasuwun tumuju wonten ing sangat sengipun petrop niko badhe kapundhut kaparipun sesarengan kalian Kanjeng Pangeran Budayaningrat. Monggo sedaya pasarta kasuwun kamaripun bepilih samangke badhe kakintun lumantar WA nggih. Sepisan malih unjuk katur para pasarta monggo wonten panipun badhe kapundhut kamaripun
Beberi samangki badhe kakintun lumantar WA. Oke, materi kalau bawa ingkang sampun pun paringaken wonten sawetawis mboten jangkep sak foto-foto nipun. Saged sambetan kalian kula ingkang sami daftar saking non PPJ, daftar kalian kula mangke materi saged kula kintun lumantar nomor WA panjenengan.